A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In tusibka hasanatun tasuhum wa in tusibka musibatu yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa yatawallaw wa hum farihun. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Intusibka lamun mekenani ka ing sira Muhammad. Intusibka lamun mekenani ka ing sira Muhammad apa hasanatun napa berita apik utawa kaapian kana sering kaya dene kemenangan. Wa ghanimatin lan untuk ghanimah to harta jara. Satu mongko ndadekno elek apa berita hasanah utawa nyusahno apa berita hasanah ing munafikin. Wa indusik kalamun mekenani ka ing sira Muhammad apa musibah syiddatun tegese masa sulit atau kejadian sulit. Yaqulu mongko padha ngucap sapa munafikun sing mboten derek perang. Qad akhadna amrona min qabl. Qad akhadna teman-teman ngalap kita, maksudnya gawe sikap kita amrona ing urusan kita bil hasmi kelawan tenanan. Hina takhallaf nalikane ngari sapa kita mingkop sange sedurunge ikhlas musibah qabla di musibah di saking sedurunge ikhlas musibah wa ta'ala lan padha mengu sapa munafikun wa hum halu te munafikun maripuna iku bunga kabeh bunga atau seneng bima kelawan perkara asoba kang mekenane apa maka ing sira kul ngucap sira Muhammad lagu maring munafikin ngucap la yusibana illa ma kataballahu lana la yusiba ora mekenani nak ing kita apa ilama kecuali perkara kata bakang wis negdir sapa apa lana maring kita kata bakang wis negdir sapa apa lana maring kita wa maulana wa 'ala Allahi tawakkalna la yusibana illa ma kataballahu lana Allah negdir iso bataku ing kena emah, mesti kena musibah emah. Gua tak awal kemaulana iku bendoro kita, nasiruna teksidat sing nolong kita, mutawali umurina lan dat sing nguasai urusan-urusan kita. Wa alam wahilan maring Allah saratan falya tawakal mongko tawakal sapa al-mukminuna pira-pira wong sing mukmin. Kul ngucap sira Muhammad hal tarab basuna, ana ta ora padha nunggu sira kabeh fihi khatfu istata'en, sapa kata tarab basuna minal asli. Tanta diru nate kese ora ningali sira kabeh ya kok ae entuk tumiba bina kelan kita apa illa iddal husnaya ini kecuali salah sijine barang loro sing apik karo. Illa iddal akibata ini kecuali salah sijine akibat loro al husnaya ini kang bagus karo. Ote dawa husnaya ini utah niatu husna itu dadi tasniane lafaz husna. Lafaz husna takni su ahsana kang dadi muannats lafaz ahsan. Husnaya ini nopo an-nasru tegese kemenangan awi syahadatu utawa mati syahid. Wa nahnu natarabbasu bihi. Wa nahnu halute kita iku natarabbasu. Iku ngenteni kita nantadiru tegese ngenteni kita bikum lan sira kabeh ayyusi bakum. Enyen to mekenanikum sira kabeh sapa apa diajar bin lan siksa. Siksa min indihi saking ngersane apa. Min entihi saking kersane Allah rupane dikori atin lan anane gledhek utawa musibah utawi bencana korian minan sama saking langit au bi aidina utawa kelawan pira-pira tangan kita mukminin bi ayu zanalana gambare arep yen to den paringi izin sapa lana marang kita fi kita likum ing dalem merangi sira kabeh Patarok basu mongko nunggu sira kabeh dina kelawan kita dalika ing kono kejadian maksudnya sama-sama menunggu kejadian inna ma'akum tarabbisun. Inna tak temne kita ma'akum sertane sira kabeh mutarabbisuna iku wong sing ngenteni kabeh. Akibatakum ing akibat sira kabeh. Kul ngucap sira Muhammad antiku tau an aukarha. Antiku nglakoni infak sira munafikun kita atillah ing dalem taat ning Allah. Tauan kelawan suka-suka, kelawan kesadaran, awakar bento kelawan dipaksa. La yutaqabbalan ora bakal den tampa apa infak mungkum sing sira kabeh. Apa sing ra ditampa ma apa wae infak tumuhu kang lakoni infak sira kabeh ku infak. Innakum sak temene sira kabeh kuntum kono sira kabeh kaum fasikin kang fasik kabeh.
Wal amru te lafat amar atau bentuk amar bentuk perintah guna ing dalam kene di makna khabari kan yang maknane khabar. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Wa ma mana'alan orang alang-alangi hum ing munafikin apa an tuqbala ento den tampa bilia iwata minhum saking munafikin apa nafaqatuhum pira-pira nafaqoi munafikin. Mereka tidak terhalangi untuk diterima apa illa annahum kecuali kelan sebab saat temene munafikin fa'ilun tidak annahum dadi fa'il wa antuk bala tidak wa antuk bala maf'ulun dadi maf'ul illa annahum kecuali saat temene munafikun kafaru ngafiri sapa munafikun billahi kelan Allah wa bi rasulihi lan kelawan utusane Allah wala tunalan ora padha nekani sapa munafikin as-salata ing salat illa wa gum kecuali te munafikin iku salah iku arah-arahan mutafaqiluna tegese ngrasa berat kabeh. Wala ing sikunalan ora padha nglakoni infak sapa munafikun illa wa hum kecuali utai munafikun karibuna iku wong sing ora seneng kabeh. Annafaqata ing nafaqah. Li anagum krana sak temene munafikun iku yo aduna iku ngitung utawa nganggep sapa munafikun hak ing nafaqah dianggep masroman ing barang sing rubekno. Fala tu'jibka amaluhum wala auladuhum mongko aja gawe gawok maksude aja gawokno aja dadi kagum ka ing sira ku amaluhum dunya-dunyane munafikun wala auladuhum lan ora jumlah anak-anak lanange munafikun ela tahsin tegese aja ngalap aja nganggep apik sira ni amanah ing nikmate kita alihi ngatasi munafikin faya mongko te nikmat iku sidrojun iku mok nglulu tok napa nglulu inna ma yuridu an ngersakno sapa apa li adiba minto paring siksa sapa apa munafikin. Ayu adibahum tegese ento nyiksa sapa Allah ing munafikin biha kelawan ikilah nikmat fil hayatid dunya ing dalam penguripan dunia. Rupane buktine idima perkara yal tauna kang padha nemoni sapa munafikun bijam iha ing dalam ngumpulno nikmat minal masyaqqati sange masyaqqah. Wa bihala ing dalam nikmat minal masaibi sang kira-kira terjadi musibah. Wa tadakalan dadi eling takruja dikse dadi eling apa anfusuhum metu ilang takruja dikse dadi metu apa anfusuhum apa awak napa nggih nafsune utawi napa nyawa-nyawane munafikun sangka kata wa tadakalan dadi ilang takruja dikse dadi metu apa anfusuhum nyawane munafikun wa hum khalil ta munafikun iku kafirun kafir kabeh. Fayu aji baru mengkonyen sosok Allah hum munafikun fil akhirat indal akhirat asyad dalam tebelan banget siksa. Wa yahlifuna lan padha sumpah sapa munafikin billahi atas nama Allah innahum laminkum satene munafikun iku laminkum bagian saka sira kabeh mukminuna dise bagian saka mukmin. Wa ma minkum lan ora ana te munafikun iku minkum setengah tangi sira kabeh. Walakin nagum tetapi ne utai munafikun iku kaum yafrukuna kang padha pisah sapa kaum. Ya kau nanti sehingga kodoh kuatir sopo kaum antap lalu yang tong lakoni surah kabeh dihinggan munafikin kal musyrikuna kal musyrikin kau dini biro-biro musyrik. Fayah lipuna mongko kodoh sumpah sopo munafikin tapi akan kelawan utawa krono rasa wedi. Kau terang lebih sehingga Allah. Ini masih surat Taubat, surat dengan dikane ulama diarani surat Usad, surat sing buatan enten nuansa nopo nuansa rahmat sehingga rata-rata ulama buatan nyunatno maca bismillah. Terus surat Taubat mulai awal ngantos akhir niku buatan disunatno maca napa bismillah. Karena semua nuansanya niku menghujat utawi menyudutkan kaum napa munafik. Mriki diterangkan ciri utama kaum munafik termasuk jika seorang mukmin dapat kenikmatan tasuhum mereka susah. Nak wong mukmin tok musibah, mereka napa? Seneng. Iki kalau tak cerita secara sosial politik zaman itu, kan itu rujuke teng Nabi Muhammad. Karena posisi Nabi Muhammad itu maksum, orang yang terjaga dari dosa, dari hasil nafsi, dari kepentingan pribadi. Sehingga ketika orang membenci Muhammad, berarti membenci Allah. Dan kalau Nabi Muhammad itu dapat nikmat orang munafik tidak senang, berarti benar-benar apa? Munafik. Mergo sing gedeng Nabi tentu berarti gedeng Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wonten masalah-masalah sing sepihak. Ini rumono tenan. Masalah-masalah sing sepihak. Sakniki niku misale wonten kanca tai tangga utawi sinten mawon untuk nikmat.
Misalnya saya jadi DPR, gue jadi menteri. Karena kamu beda partai atau beda NU Muhammadiyah terus gue gedeng itu termasuk yang munafik tuh. Gue ciri wong munafik itu nak ngomong mentok nikmat orang ten. Itu dia pertanyaan. Mergokan itu, kalau punya beberapa kali pengalaman diskusi bagi kiai ini. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kau rujuke sing mujma'ala, kau rujuke sing Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad ora tak utus kecuali rahmatil alamin. Ya saiki ora ana nabi sing ana ulama. Ulama warasatul anbiya. Berarti ulama ya rahmatil alamin dari kiai sing penuh optimis. Ana kiai sing mesti boten. Ora mesti nabi rahmat, nak kiai kadang go bencana, aku kadang go doli. Mergo kadang itu kan wonten ulama napa? Su, cara iya wonten ulama napa? Su. Begitu juga sekarang masalah kepartaian. Kalau ada kiai atau tokoh atau siapa saja yang mukmin dapat nikmat, entah itu DPR, entah menteri, entah presiden, entah apa saja. Kowe gedhe termasuk munafik. Padahal ciri utama munafik nak ana mukmin untuk nikmat boten napa? Seneng, boten seneng. Nak untuk mukmin untuk musibah napa? Seneng. Itu pertanyaan-pertanyaan sing ora perlu dijawab. Jadi cara kula ora munafik. Ya normal, maksudnya nggih biasa gedeng wong ngoten mawon. Nggih biasa, cara kula boten urus dihukumi napa? Mari keduren, justru kena ngukumi sing gedeng ku munafik, posisine sing mbok gedhengi setingkat nabi, paham ya? Paham. Padahal dekne dadi DPR ya ora mesti nguntungno Islam, ya mesti manfaati kanggo iman. Nak sing gedeng dihukumi munafik, artinya posisi dekne setingkat nabi, sehingga sing gedeng dihukumi munafik. Paham ya? Cara kula nggih biasa, sing gedeng biasa, sing gedeng ngene kok. Biasa. Wong padha biasane hukume ya padha biasane, dadi ora ekstrem paham. Wong padha biasane. Kula sering debat ngoten mbek para kiai, memang masalah iku angel. Ciri utama munafik itu kan iku lho, gedeng wong mukmin. Itu masalah, nek sing gedeng wong iku kok hukume munafik, berarti posisi wong iku setingkat. Nah, iku ora tunggale dadi kiai saking pedene. Wah, jenenge kiai mesti ana musuhe. Wah, jeneng nabi sing gedeng akeh kaya Abu Jahal. Berarti kaya ngoyokno nabi sing gedeng kowe kaya Abu Jahal. Cek mulyane. Padahal kadang wong gedeng kowe perkara kowe salah. Paham? Kalau baleni kita tidak bisa pakai ukuran-ukuran yang dialami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam karena perbedaan kelas Nabi bagaimanapun maksum. Sehingga yang gedeng Nabi tentu jelek. Tapi yang gedeng kita kan kadang kesalahan kita. Misalnya kita kiai sekerjamaah. Bedino salat qobliyah baca di masjid ra karuan. Tonggo mesti gedeng. Tapi gedengnya ra krono kita sebagai kiai iku dua dhewe ngono ten ketulungan. Lah nek sing gedeng ini mbok anggap biasa kiai gedenge wong kaya Nabi gedeng Abu Jahal. Lah kok penak sampean kaya Nabi wong iku kaya Abu Jahal. Paham? Jangan-jangan kowe sing kaya Abu Jahal uga medhit. Lha kok iki tenan. Sebabnya itu pulau pribadi, benar ketemu pangeran Jimben selamat. Saya tuh sampai detik ini itu memposisikan diri gak ngawang. Di gedenge wong ya ora tak pikir, deseneng ya ora tak pikir, iki biasa mawon. Karena kalau saya tersinggung atau saya merasa yang gedeng saya itu orang jelek, berarti saya memposisikan diri kayak sinten Rasul. Antara kalau sing gedeng hukum sosial biasa. Berhubung kumpul, kadang ada masalah ya sudah gitu saja, normal-normal saja. Ana sing seneng ya biasa, manjen bareng ngopi bareng ora seneng banggune, lagi biasa. Dan kita harus sebagai ulama di zaman akhir biasa begitu, sehingga kita tidak terjebak sebagai ekstremis. Tapi juga jangan memaksakan hukum sosial melintasi batas agama, nanti kamu jadi sekuler. Makanya itu menjadi masalah usul fikih. Hal ma'fu tiba bihi Rasulullah khitabun li ummati amlan. Apakah kalau khitab untuk Rasulullah berarti khitab pada umatnya amla atau tidak? Ada mengatakan tidak, karena Nabi punya khususiyah, yaitu termasuk karena Nabi maksum, jadi nggak bisa disejajarkan dengan orang lain. Ini rumah tenang. Terus bukti sejarah ketika Abu Bakar mimpin, itu digedingi kelompok Fatimah. Mergo Abu Bakar dianggap salah kelola nenggone warisane Nabi tidak diberikan sinten Fatimah.
Kalau ukuran gedeng dari munafik, tentu Fatimah munafik. Mergo gedeng Abu Bakar. Engko era Ali digedingi Muawiyah, berarti Muawiyah munafik. Ora kok ora. Mulanya dari Ibnu Taimiyah tenggene kitab beliau punya fatwa Ibnu Taimiyah ditanya, apa para wali itu boleh jadi wali senajan to musuhan? Jawabnya dia boleh. Dhisik sahabat itu wali kabeh ya tukaran ya perang tapi tetap padha wali gitu. Karena itu masalah yang enggak bisa disejajarkan dengan Rasulullah. Kalau orang yang benci Nabi pasti kafir atau murtad atau munafik. Tapi yang benci kita itu tidak mesti. Karena antara iman kita dengan kebencian itu sesuatu yang berbeda. Ini rumah tenang. Jadi kita tidak bisa menyamakan dia atau menggeneralisir atau apa saja yang terkait hukum-hukum sosial antara kebencian dan kesenangan. Sebab itu kata mriki nak cara kula ya rujuknya hanya Rasulullah, tidak mesti kita, ya. Tidak boleh kita. Ya hanya Rasulullah. Niki penting kalau aturaken, kok sakniki enak mawon tiyang nuduh wong kok gedeng kiai, mesti wong elek. Mboten gedeng kiai, gedeng jenengan. Wong niku mek kiai liya nggih seneng. Lho kudu jenengan lho ning. Lho kula niku selawase anake kiai, turunane kiai, kula ya ora rasane dadi kiai, dadi harus dibedakan. Mulane misale kula PKB kok jamu P3, wong ora anut kiai, sampun anut kiai, cuma kiai kula PKB. Nang sing PKB ngamuk, wong ora anut kiai kualat, kula pun anut kiai, tapi kiai kula P3. Paham? Nah ngono ora kok ora anut kiai, ora anut jenengan, paham gitu. Paham ya? Problem di mana? Jadi kita ini harus jelas. Wong sing gedeng kita ora iso mbok arani gedeng ya. Karena kadang tidak mengkiaikan kita tapi mengkiaikan kiai lain. Jadi saya lagi nak juga partai Islam. Wong arane kiai kuala. Maksudnya ya partainya dekne misalnya PKB, P3 napa. Jadi lo memimpin alhamdulillah kalau urip-urip gak anut kiai. Lah partai mau apa? Tepaan kiai kula PDI. Yo anut kiai, tapi kiai ini apa? Ya kan tidak masalah. Artinya sekarang nggak bisa ada jaminan sing gedeng kiai, gedeng Islam. Paham ya? Sing seneng kiai, seneng Islam ra iso. Wong kadang kiai yo tambal butuh ben partene sawangane religius nglibatno kiai. Iku ora perkara Islam iku. Nggo tambal tuh. Jadi sekarang itu tidak bisa ada ukuran. Begitu juga menyangkut negara. Buatan ini kalau pelajari betul ya masalah ini. Kalau bertanggung jawab di depan Allah. Kalau nanti istikharah masalah Tuhan, masalah nation, masalah Tuhan negara. Dulu, kalau nanti diskusi kalian tokoh-tokoh perjuangan Palestina, kalau nanti tangklet. Dulu itu ketika Nabi Muhammad, orang kan dibedakan dengan iman dan kafir. Iman dan apa? Kafir. Karena belum ada sistem nation, sistem negara. Nah sekarang kalau ada masalah, di mana hukum agama itu di bawah hukum negara, itu gimana? Misalnya ngeten, Indonesia diserang Arab Saudi. Kowe mani ku padha Islame rawani Arab Saudi nyerang Indonesia, wajib perang apa betul? Sekarang hukum agama itu kalah dengan hukum negara. Kamu sebagai muslim tentara Amerika ditugaskan invasi Irak. Kamu sebagai orang Irak beragama Kristen melawan tentara Amerika yang kebetulan beragama Muslim. Kamu kelompok Densus 88 Muslim mata ini wong Islam. Atau sebaliknya kamu adalah teroris yang Kristen karena kebetulan berkoalisi dengan teroris Muslim atas satu hal. Musuh Densus apa? 88. Karena sekarang masalahnya kompleks. Ekstremis di Irlandia itu Kristen sering kerjasama dengan ekstremis Muslim karena sama-sama punya kepentingan ganggu stabilitas. Teroris yang di WTC itu khususnya di Jerman. Sebab itu sekarang tidak ada jaminan gimana Pak? Sekarang Arab Palestina yang Kristen banyak dan mereka perang melawan Israel. Kadang orang Israel sendiri sudah beragama apa? Islam. Indonesia hati sehat, belala pas perang bisa kok musuhnya Belanda, Portugal, belala kafir terus. Coba kalau ada orang India ngelawan Pakistan.
Pakistan, zaman Abdul Ala Al-Maududi, zaman Muhammad Iqbal. Orang India yang pro-sekularisme tidak masalah menjadi 3 agama mayoritas di India. Islam ekstremis ingin negara Islam sehingga memecahkan diri jadi Pakistan. Setelah jadi Pakistan, sekarang ada masalah lagi. Ada yang pro-Amerika, anti-Amerika. Yang satu pro-Taliban, Pakistan dekat pro-Bolone Moro. Bolone grupe dulu, sesuai golongannya Moro, golongannya sebutin Patani dan sebagainya. Itu pro-sekularisme. Perang meneh. Tidak ada selesai. Paham ya? Karena sekarang ada batas negara, batas komunitas, batas organisasi. Macam-macam. Mulanya pulau santi paham kenapa Quran niku kok khusus Nabi Muhammad sering kan. Nek sing gendeng kowe mas tetep kafir. Innasani aka wal aftar sing gendeng kowe mesti elek. Tapi enggak bisa kamu katakan nak segedeng ulama mesti elek orang mesti gedeng jeneng kan, mboten gedeng ulama eling-eling oke. Lho kula kiai lho ngomongnya tenan adil, saya juga kiai kula rasane gedeng wong. Kula ngerti lapor tiyang Gus yang niku gedeng jenengan wong kok gedeng wong ora gedeng wong alim gedeng aku. Kudu jelas. Karena kita sebagai makhluk hidup bertetangga tentu punya masalah sosial. Jadi urusan dagang, jadi urusan tahta, jadi urusan wanita, jadi wong muda di masalah apa? Masalah. Lalu kalau kepengen, kalau kadang dia percaya teori-teori nopo, kados teori-teori pakar-pakar panik juga. Di Mesir itu dikembangkan Islam plural. Itu maksudnya itu supaya orang itu kembali ke posisi sosial saja, bukan kembali ke agama. Agama ditempatkan sebagai masalah pribadi itu sebetulnya bukan urusan negara dan masyarakat. Tapi individu menghadapi interaksi sosial itu biar tidak semuanya berbau nopo agama. Lah nek ngono wong gak kafir-kafir, misale kowe kiai lunak-lunak penggawamu jamaah. Seneng rondo ayu ora gelem mergo nganggur. Oh murtad wong ora gelem dirabi kiai. Ya ndak bisa, wong ora seneng kowe perkarane kowe nganggur. Oh warane murtad itu dilamar kiai juga gelem. Ndak bisa. Dia dengan prestasi jamaah itu tidak tertarik. Dia tertarik prestasi PNS, direktur BUMN. Jamaah itu juga prestasi ngelamar wong. Paham ya? Itu kan bodoh. Kalau rasanya jadi kiai. Saya tuh merevisi tradisi kiai yang dulu misalnya ngelamar orang ini santri saya. Kalau betul wani ngelamar terus. Gaya kalau orang wong ya. Gus kalau boleh mantu santri. Anak kalau kuliah ben mampu Islam. Ya siapa untuk lagi sana? Ya siapa ya santri itu ya Islam. Tapi kita tidak bisa menjual kesantrian, kekiainan dalam konteks dunia. Memangnya nanya masalah-masalah kan? Itu yang dipecahkan di Mesir di Indonesia. Tapi masalah ini tidak bisa tuntas di Afghanistan. Bagi ulama Afghanistan, orang berkawan Amerika itu sudah kafir. Maka dalilnya bahwa yatawallahu minkum fa innahu minhum. Berkoalisi dengan kafir berarti menjadi kafir. Ya gitu saja cara berpikir itu di Afghanistan, di Irak orang-orang berpikir begitu. Lah Indonesia ini boten. Mereka ulama itu kang modifikasi. Ulama Indonesia itu mau modifikasi. Sing mujahadah ya wong iku sing nekani konser Dewi Persik ya wong. Saiki mimpin mujahadah dadi ana kampanye partai ya jejer arti. Dadi cara malaikat ngitung ulama Indonesia pusing. Malaikat itu nak tugas di Afghanistan jelas mana putih mana hitam. Tugas Indonesia apa? Pusing. Lho umroh tak gitu. Nak mau Afghanistan umroh orang soleh Indonesia umroh artis kiai malah ra kelar umroh. Lho tekan kelar umroh kok paket partai. Bingung, malaikat tulis teng Indonesia apa? Bingung. Engko sing tukang sedekah, wong sing di deposito bank, sisi sana duit riba. Sing anti riba, ora tau sedekah. Iya. Makanya di Indonesia udah begitu. Wong wali nek kali Joko, udah. Umumnya wong nggak tampil kutai ku sunat. Kali Joko mah tampilan ireng terus. Repot. Ngomong itu pun tebak-tebakannya pun repot. Paham? Wong Islam nak kesunatan kok ambil apa? Kali Joko kok ambil apa? Ireng.
Ya repot. Tapi itu hikmahnya besar. Indonesia adalah satu-satunya komunitas Muslim yang tidak punya masalah ideologi. Kok Islam ya pokoknya tak tok kita. Wong sing ra salat ning Yogyakarta Islam kejawen ya tetep Islam itu keyakinan ulama Indonesia. Artis bloter ya diyakini tetap napa? Islam. Lho pas jilbaban roman jadi ra jaga pelatihan Islam gitu biasa mawon. Pas bloter pas jilbaban itu delok jilbab. Bukan ada masalah. Kalau di luar negeri itu jaga penghinaan. Orang biasa bloter kok jilbaban jaga penghinaan. Nah, juga sebaliknya. Di Indonesia ada masalah. Jadi tingkat apa ya? Buat tingkat kengawuran atau kefleksibelan, buat itu bisa arane ngawur atau fleksibel atau apa terserah. Tapi memang nggak bisa di Indonesia itu nggak bisa dikualifikasi. Jadi iki kategori apa? Indonesia, negara begitu itu Indonesia sama India. India yang masih India sekarang. Ya kata film India, adan yo gelem, jilbaban yo gelem, tapi tetap perlu ketok, praposing. Wong jilbaban, tapi perlu ketok. Yo maca takbir. Islam India itu begitu, kayak di Indonesia. Mergo lego Islam Indonesia gawanan ini. Ya podo dene, paham ya? Betul ini kalau cerita. Makanya sekarang masalah jihad dalam konteks naisem itu tidak bisa. Lalu coba sekarang saya tanya, andikan Indonesia itu diserang oleh Arab Saudi, hukumnya jihad wajib tidak? Dan itu dialami oleh negara-negara kayak kasus dulu, Muawiyah diserang Ali diserang Muawiyah. Timur Leste dulu zaman Ibnu Khaldun. Seperti dulu Arya Penangsang, Edi Wijoyo, Sabto Widoyo, terus. Karena ngitungnya ya Jipang Panolan musuhan sama pemerintahan Surakarta. Paham ya? Kalau fikih dulu itu kan pakai terminologi kafir musuh muslim, tapi sekarang itu dibatasi hukum negara. Sekarang misalnya kamu itu sebagai warga Amerika muslim, seperti yang terjadi pada tentara Amerika muslim, untuk tugas invasi Irak yang muslim. Kamu sebagai tentara muslim atas nama negara tugas di Dom Aceh. Lho kalau keluarga dia itu sering ditamoni tentara zaman bapak. Nangis tentara. Saya ini tentara muslim untuk tugas negara membasmi Aceh zaman Dom daerah operasi. Kayak apa tersiksanya sebagai psikologi muslim? Kalau menangi murid-murid Ki Mahfuz Lerbo. Niku muridnya kata yang pernah Pak D taklid jalan dulu. Itu dulu ketika Kartosuwiryo itu dianggap buhot oleh fatwa NU. Itu kan halal diperang. Hizbullah sebagai anaknya NU bela negara nganggep buhot. Niku muridnya maksud kita belum pernah Pak D itu. Ya Allah gak oleh pun nangis. Bareng tak serang ning alas itu pas do yakinan. Piye? Kue tugas negara nembaki wong sing sedang ya. Tentara yang tuan bapak juga, saya ini muslim. Tugas negara, basmi pemberontak di Aceh, yang kadang ya pas sholat. Tapi, gabung juga alami yang sama. Mereka atas nama instruksi harus menyerang tentara, yang kadang juga sedang pas sholat. Tentara yang namanya makanya yang terjadi apa itu tadi? Tentara muslim atas nama negara penyerang Timur Leste semangat mereka kafir. Orang dia bukan psikolog, podo tentara sing asli Medan yang Kristen, yang punya sejarah dendam Aceh ya semangat. Makanya negara itu paling takut ngutak-ngutik sara. Orang dari SBY tidak bisa ngomong sara do pelo, mereka ruwet. Termasuk tadi ini kalau katut pelo. Orang-orang tahu pelo namungan jelas. Mereka ya mau takut. Bagaimana menurut Anda tentang agama? Ya kita sepakat agama didudukkan di atas segalanya. Bentuk itu ya rajel jelas. Pokoknya nak debat presiden, bagaimana Anda mensikapi antara perbedaan agama dan negara? Agama adalah kita letakkan posisinya tertinggi, teratas. Maksudnya dia ya rajel jelas. Pokoknya tiap pejabat pakai posisi agama di atas segala. Di atas segalanya dia ya rajel. Pokoknya ngomong-ngomong orang. Karena rumput. Kami kalau balen malih biar sampai tidak salah paham. Makanya saya itu setuju nih.
Sangat-sangat setuju. Saya itu terima kasih sama pembawa Islam dengan Indonesia. Delalah Wali Songo yang dikembangkan itu dunia sufi. Jadi fikih diajar tentang pondok-pondok itu nembe. Dulu Wali Songo itu hanya mengajarkan tasawuf. Setiap personal dihubungkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarang dilatih hubungannya dengan manusia. Jika mereka gak bakat hukum bernegara itu kayak apa, hukum interaksi dengan non-muslim kayak. Akhirnya tidak punya masalah ideologi yang seruwet kayak di negara-negara Timur Tengah. Kalau di Timur Tengah ruwet. Sampai dulu Irak ruwet. Zaman Saddam, Kurdi, Syiah dibantai. Jadi pemerintahan Syiah, Saddam diganti. Gue begitu terus. Nah Indonesia bukan masalah-masalah. Sing ora salat wae sufi. Yaitu aliran manunggal kawula ing sing ra salat tawakal. Indonesia ku seni. Wong sing ra salat, terus tawakale kuwate ra karu. Piye tak Indonesia pokoke pengamat lho Indonesia pusing. Wong ra salat kok ngunamuni sithik kersane Allah. Ora salat. Kudu sing wali kok iki diajar tasawuf. Ya tepat-tepat, kadang ngabaran lain karo guru napa? Wis ngono ning pewayangan sunan-sunan sing syariat digambar amen keok sampai sing jadab-jadab. Sunan Kudus diagem amen kalah terus sampai sedang. Ayo penangsang dukungan Sunan Kudus kalah sampai tumbak napa? Kiblat. Jadi iku bukti syariat kalah sampai klene. Lah karo-karuan. Ya dadine ngeten iki. Tapi itu bagus menurut saya. Artinya karena tidak ada formalisasi syariat, tidak ada kudeta, tidak ada berdarah-darah. Buat ini kalau cerita, sampai bisa bernegara secara baik. Terus ketika era Basim Asyari, dia kerja dari Maksumi. Terus Gus Wahid ingin bernegara yang damel partai. Rupanya NU hanya ormas dipartaikan. Era Gus Dur difitnahkan. Era Muhammad dipecah. Walhasil itu yang penting bernegara. Orang mau berorganisasi artinya bernegara tanpa berdarah. Dan menurut saya itu bagus. Semua bentuk istihad yang tidak berdarah-darah itu bagus. Bagaimanapun kaidah kita adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Semua bentuk aktivitas istihad apa saja yang bisa menghentikan darah seorang muslim adalah baik. Karena apa? Kita saat beda hanya disalurkan lewat partai politik. Coba kalau kita beda kayak di Timur Tengah, disalurkan lewat bom bunuh diri, lewat saling bantai, kayak apa gitu? Paham ya? Kita enggak kalau beda disalurkan lewat partai politik, lewat PKNU, engkau didiskualifikasi, mel partai liane, pokoknya boleh terus, penting orang per. Lalu ini cerita kulo yakin bahwa istihad ulama-ulama Indonesia itu benar. Karena paling enggak ada mafsadah terbesar yaitu pembunuhan yang dihindari, yaitu lewat seni beristihad, ikut afiliasi ke partai tertentu. Jika cara bernegara kita adalah berpartai, bukan teruslah pakai bom nopo bunuh diri. Coba kalau sampai kayak di Mesir, Ikhwanul Muslimin sidik-sidik bunuh. Ketika negara bisa menangkap sekali bersayap kutub digantung, melahirkan dendam sampai sekarang. Enggak nanti di Irak ada Muqtada Asadar dan itu gimana? Di Moro dulu ada Nurmiswari, di Thailand ada Patani, nanti di Malaysia ada Johor sama mana itu Kelantan. Jadi ya, itu kan tidak ada selesai. Kalau Indonesia kan betul. Sing sekuler di partai DW, sing Islam di partai DW, sing spesifik ahli sunnah juga partai DW. Artinya seni cara berbeda itu masih dalam koridor bernegara. Sehingga itu sesuai kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalil. Paling tidak kita masih pakai kaidah la darara wala dir. Janganlah melukai, terutama sampai qatl, sampai membunuh. Lalu kalau senang deh kalau fatwa ulama, fatwa MUI, fatwa negara sama-sama anti ekstremis kalau senang. Boleh beda disalur lewat seni berpartai. Ini gue tukang bodoni lah, penting orang saling bunuh. Bodoni orang biasa, mungkin orang partai biasa bodoni yang pasar. Jangan kira yang tidak berpartai itu tukang bodoni. Cuma bodoni ini gak lewat partai, buat dagangan, buat apa gitu. Ojo terus kok kunci, paham? Dia kan sama, kalau potensi bodoni kan tidak hanya orang partai. Kita mungkin sering bodoni, tapi saat berdagang.
Paham ya? Kalau baleni malih ya. Jadi sekarang masalah ngecap kafir mukmin itu sekarang diambil alih hukum naik negara. Dan itu repot. Makanya sing apik ora usah ngukumi. Kalau ada fatwa niku saking ulama-ulama Timur Tengah sing berpikiran jernih. Wa anta redaksinya gini. Kamu tidak akan dihisab Tuhan jika mulai bayi sampai mati tidak pernah menentukan hukum. Sementara kamu akan dihisab Tuhan saat menghukumi orang kafir, sementara hakikatnya dia adalah mukmin. Tiga mananya ten. Saurip-uripku ora tahu darani bus iku kafir. Iku ora ono hisab. Sementing aku ora darani mukmin. Gamane ya ten der. Kowe meneng ora ono hisab. Sementara nak kowe darani wong mukmin sebagai kafir, nak iku mukmin tenan ono hisab. Sementara ekstremis orang paling menuduh anggap wong mukmin ku kafir karena cara ekstremis bekerja sama dengan orang kafir harus dihukumi kafir. Ekstremis nganggo dalil apa wa may yatawallahu minkum fa innahu napa minkum. Cara wong kuno mantasab bahabi kaumin bahwa napa min. Jadi wonten fatwa kowe sak urip-urip tidak menvonis seseorang itu tidak punya akibat tambah. Ini pulau setuju. Perkara Indonesia itu repot. Misalnya di Jakarta, artis-artis kalau diwawancarai, kenapa kamu tidak pakai jilbab padahal muslim? Saya kalau pakai jilbab itu berat, tapi saya muslim yang taat. Jadi ragilum jilbaban, blogger kok jadi muslim sih taat. Alasannya saya sholat 5 waktu dan umroh. Lihat jilbaban rakelar umroh. Umroh perilaku Islami. Nyatanya jilbaban ora umroh. Tapi brother gak Islami. Emang yo pikirane dari kiai tak kok ono santane dhewe-dhewe ngono Pak. Ya Indonesia gak takok-takoke dari ono santane lho. Mulai malaikat yang tugas Indonesia super capek karena klasifikasinya ada jelas. Mumpun keselepok. Ono jilbaban wedi tira karuan, ono wong blodor malah donatur. Paham nggih? Ono sing hafid diamali, sing blodor tukang amal ora lara. Dadi donatur blodor, sing didonatori para hafid, para kiai ora lara. Lho nggih itu nyata, donatur rata-rata orang Jakarta. Dari sebagian besar artis. Sing didonatori wong sing soleh-soleh lunak-lunak ning masjid. Ya malaikat oleh nulis piye? Jadi betul, malaikat yang Indonesia selalu jadi betul. Nggak kulon buatan jari, kulon peneliti, jadi roh tenang. Roh tenang, kulon buatan jari. Ya mungkin orang hukumnya untuk mau menengah. Lalu kue orang hukumi, kue apa-apa orang hisabe. Timbang hukumi klir. Timbang hukumi apa? Klir. Mulane terminologi atau istilah munafik yang surat ini jangan dipukul rata. Kayo Kanjeng Nabi Muhammad. Soal ana hukum qiyas ulama warasatul anbiya hukum qiyas tapi nak tetap maksudnya Rasul. Sing gedeng Rasul mesti munafik, sing seneng apik. Tapi nek sing gedeng kowe ora mesti gedeng kiai, gedeng kowe, gedeng jenengan. Kowe eling-eling. Wong ora seneng kiai, boten ora seneng kiai, boten seneng jeneng. Yo tunggale ngeten kok misale sampean gedeng cawe itu. Mergo sombong. Wong ora wong lanang ora seneng itu, ora seneng kowe. Wong itu dia ya seneng. Kudu dibedakno. Wong kumi ngene ora iso. Paham iki? Ini penting kalau aturakan karena sekarang di Afghanistan, di Pakistan itu sedang gemuruh karena cara berpikir di sana begitu. Orang yang tidak pro Taliban gagap sekuler, kalau sekuler Amerika. Ya begitu cara berpikir begitu. Makanya menumpas ekstremis di Afghanistan susahnya bukan main. Karena cara berpikir begitu. Kalau dulu Indonesia enggak. Ketika Kartosuwiryo bikin Darul Islam di ITI, NU berani fatwa kalau itu bukan. Padahal sejenis dengan Kartosuwiryo tangga pulau. Ini ada yang Rembang, yang Sulang. Sing fatwa itu tanggane golongan Mbak Bisri, Bapak Mustafa Bisri. Jadi tonggo Mas Mani napa? Jadi sederhana. Tonggo Mas Mani napa? Tonggo. Sulang niku kidul Rembang. Lah jadi Bisri manggon ning tengah kota Rembang. Ya Mas Mani tonggo. Hubung nasional gegere gak karo. Engko
Kulo sakniki nggih takoki tiyang nggih. Gus cara jenengan Islam sekuler sepundi? Masalah jin. Jaringan Islam liberal cara jenengan kafir napa murtad? Kulo sering takoki. Kowe pilihan kafir be murtad, kurang sitok pilihane. Kafir murtad Islam mukmin. Nah, tapane kafir napa murtad? Ya jawaban kowe. Ngapura jawab di penjara kata jawab. Ada jenengan setuju gak bunuh diri? Enggak aku setuju, aku dhewe ra wani bunuh diri. Muni ora setuju ya wis meneng. Orang hukumi ra apa-apa ya ribet ora karo. Aku muni ra, aku pangeran seneng. Mergo ciri utama manusa iku ora mati roh. Timbang aku muni roh dibule kliru. Paham kok balen male. Aku jawab ra roh pangeran seneng. Mergo ciri utama manusa ora pati roh. Timbang jawab roh tapi dibule kliru. Sekarang itu banyak pertanyaan tentang Islam liberal, Islam kultural, terus ada Islam ekstremis, ada Islam pro negara, pro apa. Bukan Islam wartawan, sama takut-takut ulang. Ini kalau setuju balik yang hadis bunyal Islam ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalat wa ita'iz zakat wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila. Mulane hadis niku apal, sing jenenge Islam ku apa? Islam model zakat, ngakoni salat, ngakoni zakat kuwi. Sampai ndak usah mikir detail, iku maca syahadat tapi blodor. Iku kiai tapi medhit. Iku kiai tapi rawani perang. Lah iku enggak usah begitu. Pokoknya anggere wong yakini salat wajib ya kan sudah itu Islam. Bunyal Islam napa? Al-Qur'an. Salahnya sendiri kamu menambah unsur-unsur sosial di dalam Islam. Misalnya terorisme atau ekstremisme itu kan lahir dari hukum sosial. Kekecewaan karena ketidakadilan melahirkan ekstremis itu kelahiran dari kekecewaan. Buktinya sekarang di Timika, di Timur-Timur, orang mesti kecewa karena yang punya privat mereka kok yang menikmati orang Jakarta. Akhirnya banyak teroris yang menembak pegawai-pegawai privat. Di Irlandia teroris bukan Muslim, Irak itu bukan Muslim. Paham? Jadi teroris itu sudah identik dengan Muslim. Semua bentuk kekecewaan akan melahirkan apa? Teroris. Lo teroris tarifnya itu orang yang mengancam keselamatan orang lain jenenge teroris. Buktinya banyak wanita cantik jadi pateni itu yang mateni yo teroris karena mantan pacar kecewa. Lo tarif teroris itu apa sih? Orang yang intimidasi, menakut-nakuti orang karena kecewa pacaran juga jadi teroris. Kecewa karena adu warisan keluarga dia jadi nopo? Teroris. Antar geng mafia juga jadi nopo? Teroris. Nanti orang Islam udah bodoh. Ketika terminologi teroris hanya pada Nurdin kita terjebak. Mulai nak bento teman-teman itu masalah. Tobat gitu. Jadi bento aja nopo. Jadi masalah terorisme itu bukan akarnya di Islam. Semua bentuk kekecewaan akan melahirkan apa? Terorisme. Mantan kecewa, mantan pacar kecewa bunuh. Mantan antar perjahat pembagiannya keliru juga membunuh. Antar geng juga nopo. Orang privat Timika kecewa juga paham ya? Dengan demikian terorisme itu bukan unsur Islam tapi unsur karena apa? Kekecewaan. Biar jelas masalahnya. Paham ya? Jadi kula nyuwun sangat ya. Jadi kalau kami balik ke teori ilmiah ya, katenggene Quran itu memang rujuknya hanya Nabi Muhammad. Soal ada kias hukum analogi memasukkan ulama itu hanya hukum apa? Kias. Karena memang sekarang ulama posisinya warasatul anbiya. Tapi marisi dakwah itu orang marisi maksume, paham ya? Marisi dakwah itu, iku dakwah setengah hati, sepenuh hati, yang dakwah Nabi kowe ora banding. Tapi boten ngarah marisi maksume Rasul. Paham eling-eling. Namung marisi dakwah, boten marisi sifat napa? Mas. Mun terus. Lau ya jidu namal jaan. Umpama padha metuki sapa munafik maljaan ing nggon mirip. Yal jauh kang iso padha delik sapa munafik ilahi maring malja au madharatin utawa metuki ing pira-pira guwa sing jero gunung jenenge madharat. Saro dibatekse pira-pira guwa sing gunung iku nak basa Arabe madharat. Nak mudakholan guwa sing tenggene tanah datar au mudakholan utawa nggon nggih persembunyian. Nggih padha iki maknane iki gua mau dian iki tempat ya 10 nakang iso padha mancing sapa munafik ku ing maute.
Lawal law yaktine padha mengo sapa munafikin ilahi to menuju sapa munafikin ilahi maring maute. Wa hale uta munafikin yasbahuna iku padha kesusu ta padha tergesa-gesa sapa munafikin. Ya teruna tergesa-gesa sapa munafikun fituhuli ing dalem masuk ning ngene mutakolan. Wal insirafu lan ya fi'al insirafi lan napa mengo angkum sing sira kabeh isroan kelawan cepet-cepet layar dulu kang iso ora balekno ing insirafu se napa perkara kuwi. Kal farasika dene jaran ajamu ingkang medhek. Wa min gumlan setengah sange munafikin man ute wong yalmi juga kang nyek sapa man ka ing sira. Yu ibuka atau ya ibuka ingkang nyepelekno atau ingkang menghujat sapa man ka ing sira sedekah ing dalam masalah sedekah etikos sedekah tegese ing dalam bagi sedekah. Faile utu mongko lamun den paringi sapa munafikin min hasange sedekah robi mongko padha rido sapa munafikin. Wa ilam yutaulan nalikane ora den paringi sapa munafikin min hasange sedekah ida nalikane te munafikin ya sotuna iku padha gedeng sapa munafikin. Walau anagum mau tak temui munafikin urodu iku padha puas sapa munafikin mak ing apa wae ata ingkang paring gume munafikin sapa Allah wa rasulullah minal gona ini sing pira-pira gona wan kuya. Lan padane gonahin. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikin hasbuna wa te kecukupan kita kafina te kecukupan kita Allah. Sautina bakal paring nang kita sapa Allah wa mfati sing anggere Allah wa rasulullah lan utusane Allah. Min goni matin sing goni mak ukra ingkang liya. Matek perkara yaksina kang nyukup pemana ing kita. Inna ila wahi rohibun. Inna tak temen kita ila wahi maring Allah rohibun lagi seneng kabeh. Ayuh nina yang kene mugene sapa ana iki. Wajah pulau tejabe lalu lakana peran lan ngektine ana pori to peran apik lagu penting munafik. Kone kula terang sing masalah boten tekan. Niki rumono tenan ini masalah boten tekan iki penting nggih. Masalah sedekah kok. Kula critani kronologi ini masalah sedekah. Wa minhum mayalmi juga sedekah. Orang munafik itu selalu mengkritik Nabi dalam hal kebijakan pembagian apa? Sedekah. Kalau zaman munafik nyalahno Nabi terus dalam hal pembagian apa? Sedekah. Kalau tak cerita, kalau sebagai ulama tak cerita. Masalah ngelola manusia pancen paling aneh. Nggih, ngelola manusia pancen paling aneh. Kowe nek ana wong melarat mbok kei terus mari manja, mari ngelaman. Gak boga keliru, wong melarat ora ana apa? Bagus. Ini kalau tak cerita masalah kontroversi. Rasulullah gak ada adat ngeten. Misalnya kalau dituani Mustafa, saurip-uripe cah iki ngaji kula, padahal ora tau tak kei dhuwit, ngaji terus. Terus wonten santri anyar lagi biro ngaji tak kakek dhuwit. Lah mesti sahabat kan protes, lho padha-padha ngekeki dhuwit ane santri sing kawak, iku ngaji lagi biro kok dikai napa? Lah Nabi dia sebagai tokoh sering punya sikap yang secara lahir kontroversial. Napa kontroversial? Akhirnya sahabat banyak yang protes, ya Rasulullah, bagaimana Anda tidak memberi santri yang lama, sementara santri yang baru jenengan gak tiba? Jawab Nabi, saya ini suka mengasihi orang dan pemberian saya itu menyelamatkan dia dari neraka. Maksudnya ternyata itu yang disebut mu'allafati napa? Qulub. Wong ngene iki senenge kiai perkara dikei jajan dikei. Nah ora ya rapati sementara sing koyo Mustofa Ru ben ora dikei apa wis seneng mati. Ya ben wis kadung ikhlas terusno ae ora arep-arep. Engko malah ikhlase batal, Pak. Ikhlase mari napa? Lho niku kula gadah cerita. Gadah cerita otentik. Niki kula tak cerita. Ben sampean ngerti ilmune dadi tokoh paling berat tak ngadepi niku. Kanjeng Nabi niku tiyang Mekah, saurip-uripe teng Mekah. 13 tahun sausé teng Mekah gagal mergo dihujat terus pindah teng Madinah. Ditulung tiyang napa? Madinah. Ini disebut tahun Hijriah. Teng Madinah 10 tahun Nabi sukses luar biasa. Akhirnya penduduk Mekah sing dhisik gedeng Nabi saiki Islam, termasuk Abi Sufyan, presiden napa? Mekah. Presiden Mekah niku Islame badha fathi napa? Mekah jenenge Abi Sufyan. Barang tong Madinah harta melimpah dari goni, mana ana penduduk Mekah nabinya ke itu wedhus nganti 100, 200 wedhus 100 wedhus. Lah sahabat Ansor di wedhus kurusi ta ora digawe. Lho niki kisah nyata sampean delok teng riwayat Ahmad. Akhirnya sahabat Ansor sing nom-nom gluneng. Jenenge wong ya mihak asal usule. Maksudnya wong ya kanjeng Nabi. Padahal ketika ada sahabat Ansor,
Wa suyufuna taqturu min dima'ihim. Pedang-pedang kita itu masih basah dengan darah-darah wong kafir-kafir itu. Lho saiki Islam lagi rong dino sampai Nabi dimanja kayak begitu. Walhasil itu salah paham itu terjadi. Akhirnya Mbak Nabi diceluk kabeh. Sahabat Ansor disuruh di tempat tertentu. Sahabat Muhajirin badhe derek masuk kata Abu Bakar Umar. Karena terus sampai Nabi dilarang. Selain sahabat Ansor tidak boleh nopo. Mas. Lalu pidato Nabi paling dramatis dan itu saya tiru sampai nanti saya meninggal. Kulo tiru. Nabi pinter oleh ngandani. Apa betul? Kalian ngomong demikian? Iya ya Rasulullah. Bagaimanapun itu tidak adil. Bagaimana kita yang bela jenengan tidak pernah jenengan kasih apa-apa. Sementara mereka yang baru Islam jenengan kasih banyak. Mereka ngomong Mekah niku sakwise Islam orang Medina. Jaluk upeti mbek Nabi. Mereka dianggap sana. Abi Sufyan pernah pakde Pak mereka dianggap napa? Nabi oleh pidato sing terkenal kulo hafal, teke persis ngene. Ama tardona ayarji annas bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong-wong suwarene iku senenge wedhus mbek unta. Mergo suwarene kepentuk dunya, tak kaya wedhus tak kaya unta. Mereka kembali nggawa wedhus nggawa unta. Aku ra gak melu. Kowe balik nggawa aku. Wa tarjiuna antum aku ini sahabat Ansor do nangis Rodina ya Allah Rodina. Mulane usirine kena apa Nabi disarekno ning Medina. Nabi tiyang Mekah disarekno teng Medina. Mergo wong Mekah rono ora goleki Nabi, golek wedhus sampe unta. Sementara wong Medina mau entuk Rasulullah. Akhirnya Nabi disarekno. Akhirnya wong Medina wong Ansor kula rido sak urip-uripe mboten jenengan sukani napa-napa. Tapi malah entuk ibadate sinten Rasulullah. Ini wa ama tardona ayarji annas bisa diwal ba'ir wa tarjiuna antum birusi. Lan kula dadi kiai bae kula sing seneng-seneng ngaji ngeten. Kula kan ramah teman-teman mau senenge pas ngaji ben ngaji. Ora usah seneng kula perkara tak sugoi kopi teh mana repot. Biasa seneng ngaji kok saiki medun pakat mau trimo seneng teh. Malah turun tan. Lan kula paling ra seneng ditamoni tiyang sing seneng kula ngaji mboten seneng. Wong biasane senenge perkara ngaji, malah saiki seneng perkara mangan. Ini medun apa? Pangan. Medun apa? Pangan. Itu kiai harus berlatih menjaga energi ikhlas itu harus dilatih. Karena orang itu pasti pernah bodoh. Artinya bodoh nggak kiai-kiai yang dulu kita khidmati, apa lunga ora di duwe, apa tuku susu anak era di duwe. Iku nek wis tuwa era do sugih blegedu. Paham ya? Nek wis sugih blegedu level Jakarta duwe mitra. Iku kelasnya mangane kongkoi-kongkoi ning restoran. Lah sing derekno tetep kere. Iku nak mbok latih ro duwe, malah latihan ora ikhlas. Lan ikhlas ora usah batal, paham? Ikhlas ora usah napa? Paling ngeri kalau ikhlas batal tuh ngeri. Lha kok Nabi gak datang ngoten. Sahabat-sahabat yang punya reputasi ikhlas, kaya Abu Bakar, Umar, sahabat Ansor, mboten dikasih apa. Tapi orang-orang Mekah sing Islame anyar dikasih banyak. Itu tes-tesane amatardo nak yarji annasu bis sati wal ba'ir wa tarjuna antum napa virus. Akhir orang-orang soleh kados Ansor Muhajirin untuk Kanjeng Nabi. Gini ku Kanjeng Nabi akhirnya disayakno teng pundi? Medina. Wong Mekah tetep entuk dunya nganti saiki kelakuane ngono iku ono silsilah. Di wong Arab sing saiki turunan wong Mekah sing dhisik bareng Islam njaluk wedhus njaluk Pak. Jadi kalau kaget ada wedik yo kaget. Iku mono turunane wong-wong sing sawise Islam njaluk wedhus kok napa? Sementara Madinah mboten. Sampe tak critani geopolitik. Kanjeng Nabi nganti wafat teng Madinah. Abu Bakar jadi khalifah di urip teng Madinah. Umar urip teng Madinah. Ndak ada sahabat yang mau kembali ke Mekah. Akhirnya ulama-ulama katut-katut, buat tenan ulama sing urip teng Mekah. Imam Syafi'i, Imam Malik urip teng Madinah. Mulane Mekah mboten nate gadah tradisi keulamaan. Nggih, Mekah niku mboten gadah tradisi keulamaan. Tahu-tahu dikuasai Wahabi. Mulane wong kok Said Muhammad disempar-sempar nang Mekah. Ojo kaget nek Mekah ra tradisi keulamaan. Mergo mulai dhisik saka Rasulullah sampai sahabat ora tahu nek sing seneng manut napa Mekah. Termasuk ulama-ulama besar kata Imam Malik, ini betul-betul dong. Nganti kabudut tunggu di Medina. Imam Bukhari itu wonten masjid Bukhari ya teng pinggir masjid Nabawi. Uripe ya tunggu di Madinah. Sehingga tradisi keulamaan teng Mekah terputus.
Sampai sama gitu. Jika sampeyan golek hadis teng Mekah, golek ilmu teng Mekah kan ilang. Sing ana pasar sen iki. Mboten enten ulama. Jadi ulama atau Mekah pendak haji mau, badan itu doang tentang Medina. Dulu ini ceritanya apa? Jadi sampai nggak kaget, kenapa Mekah yang induknya Islam tapi tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia. Wong India di tradisi dewe kabeh jamaah tabligh. Neng Indonesia di tradisi dewe gawe NU Muhammad. Dia jadi Islam sak dunia aku yakin Mekah ku ini. Tapi ikhwale ibadah bali lo kabeh. Ora ono sing anut standar Mekah. Ulama sak dunia bali lo kabeh, boten sithik kabeh bali lo. NU bali lo urusan kunut, wis roh Mekah ra kunut ya tetep ae ku. Muhammadiyah bali lo perkara tarawih, wis ngerti disuting 20 rakaat tetep ae bali lo walon. Jadi NU bali lo kunut, Muhammadiyah bali lo tarawih. Lho niki tenan. Kenapa kok wani bali lo? Mergo tradisi ulama di Mekah sudah punah, sudah apa? Punah. Enggak punya tradisi keulamaan. Dulu gak ada sanad. Dulu saya Mahfud Atur Musi, orang termasang alim. Saya sinten Mbak Umar Nawawi Banten. Terus sinten saya Mbah Khalil Bangkalan itu enggak ada yang terasan di Mekah. Termasuk wonten petisi Nahdlatul Ulama zaman Pangeran Syarif itu isinya ya protes. Ben sampean ngerti. Karena apa? Karena dalam sejarah Mekah itu tidak sempat dibina Rasulullah. Mergo Rasulullah 13 tahun di Mekah gak sukses, gagal, amen diteror terus. Ning Madinah sukses, bareng sukses ora balik teng Mekah. Mulane bareng Kanjeng Nabi badha Fatih Mekah ini ben sampean ngerti ya, badha Fatih Mekah Nabi itu asik. Asik lungguh teng asli sofa. Asli sofa nurian tempat daleme Nabi. Nabi daleme sekitar asli sofa. Nabi itu asik badha Fatih Mekah. Asike Nabi sakjane mergo ngerti saiki Ka'bah iku ora dikelilingi berhala. Nggih, mergi Ka'bah pun mboten dikelilingi napa? Tapi sahabat Ansor sing daerah Nabi curiga. Amar rajul fa'adrokat hurafatun fi ahli wa ulfatun fi ashirati. Jenenge wong mesti kangen kampung halaman. Jangan-jangan Nabi gak gelem mulai. Mergo Nabi kita asik. Kita asik bercengkrama, ketemu kanca-kancane pernah misanan kados putrine sinten Abi Sufyan, ketemu Abi Sufyan, tak terus Islam mendadak terus. Mulane Fatih Mekah manjga kala darah Abi Sufyan bahwa napa? Amin, terus dilindungi. Bareng kita asik. Akhirnya sahabat Ansor komentare mirip. Jenenge wong mesti luwih seneng kampung napa? Halaman. Akhirnya bareng ngoten Nabi nimbali sahabat Ansor. Apa betul kalian ngomong demikian? Iya ya Rasulullah. Akhirnya terkenal al-mahya mahyakum wal mamat. Aku urip mbek kowe, aku mati ya mbek kowe. Jadi ada garansi dari Nabi mesti kontur. Mergo al-mahya mahyakum wal mamat. Lan saiki nek ana kiai ra konsisten ora niru Nabi. Nabi napa konsisten. Lho kiai itu dianggap pejabat, iki mergo duwe santri sing samina wa atona. Sing cara partai politik dianggap konstituen. Lho bareng diwongno pejabat nak jagoan pejabat asing mek santri saiki ora asik. Iku jenenge kadang lali napa? Kowe dianggap wong mergo kiai, dianggap kiai mergo duwe santri. Jagoan santri ora asik ora entuk wong. Tapi kayak diwongno pejabat perkara santri. Perkara makhluk-makhluk ora jelas niki. Lah tapi kok nek kenal pejabat mesti luwih asik jagoan mek napa? Ndak pejabat kuwi enak, Pak Yai mau makan apa? Mau beli tiket pesawat padahal dengan mbek santri. Kenapa dong mulai? Samune telah. Tapi asal usulem iku habis atem, paham gitu apa? Mulane kula mbek modern nang paling asik nek pas ngaji kan. Muga tak anggap ora kacang lali napa? Niku akhire kan Nabi dawuh al-mahya mahyakum wal mamatukum. Akhirnya Nabi balik ke Madinah. Bareng badhe kondur teng Madinah Nabi meriang kudu gerah. Lha wonten hadis sahih sing kula tiru tenan. Niku Nabi dawuh ya Allah, inni a'udzu bika an amuta fiha. Ya Allah lindungi saya sampai mati teng Mekah. Aku sang dendame dong. Ya Allah sampai kalau mati teng Mekah. Mana dia cerita kok kena apa Gus Ba iku kok dingin-dingine mbek kaji we rasa melok-melok bener Mas. Rasa melok apa? Nah, tapi seneng kaji nggih mau urusan. Nek kula seneng kaji Nabi.
Akhirnya Nabi disebut dari pangeran sempat sehat, akhirnya sakit langsung kemudian Medina sampai wafat. Sampai nopo wafat. Mulane terus terkenal al-mahya mahyakum wal mamat. Mulane dalam sejarah wong Mekah sing manen dunyane Islam. Ke zaman Nabi badha pati Mekah sing manen ghanimah wong Mekah. Nganti saiki sing manen kaji ya wong Mekah. Adol kaji ngadol dhuwit triliunan. Lah wong kabeh iyane tok wis sugih pemenah Mekah ngono wae. Jadi Mekah itu iso sugih barokah adol kaji. Kaya mbah-mbah iso sugih barokah ghanimah. Pak. Kowe gedhe ngomong Mekah yo aja tapi seneng ora oleh. Wis pokoke biasa-biasa. Yo tenan kula lah sebagai orang yang sering baca sejarah wis dendam. Nggih napa? Dendam kok kemprong aturan. Ngono sarate angel ra karuan kaji. Yo masalah vaksin meningitis. Niku ora wis jelas ana unsur babi. Kamu ya memutusno rawani tak kok Mekah. Lah Mekah wis biasa kerja sama Mbak Amerika jape ndak apa-apa. Tegal suarane ada-ada muni apa? Lah nek muni ndak apa-apa ra usah muir ana di telepon muni ndak. Parane ada-ada tetep muni ndak. Ndak apa. Ini ora kaget wong sejarah ya wis ngono. Mantus sama. Ulama itu bukan ada kerasan sing Mekah. Terakhir ya Habib Zain bin Semit ya. Habib alim saking Bogor sing alim ngurus uripe niku nggih uripe teng di Medina. Mantus sama. Lah ulama kalau ini cerita, sahabat ini ben sampean ngertos. Sahabat kados Abu Dzar, kados Mu'ad niku era Umar ra kathah futuhat. Niki rumono tenan. Era Umar kathah napa? Futuhat. Umar niku dakwahipun futuhatipun ngantos Eropa Timur termasuk Azerbaijan, Tajikistan. Niku sampai Eropa Timur. Termasuk nglahirno daerah Bukhara sing akhirnya nglahirno Imam Sinten. Niku era Umar. Umar sebagai Amirul Mukminin teng Medina iki sempat saate nek sahabat-sahabat sing sakniki jauh dari Mekah Medina. Niku sing sampai teng Eropa Timur. Ditakoki Umar. Hei Abu Dzar, para sahabat, kowe ra kangen Mekah. Wong kowe disik-disike wong Mekah. Jawab Abu Dzar. Aku ning Mekah paling banter ibadahku tawaf. Paling banter ibadahku tawaf. Nah aku ning kene nyebarno Islam. Piye wae ciri utama Nabi nyebarno apa? Islam. Banyak sahabat, ada yang ke Cina, termasuk yang kesasar ke Selat Malaka, akhirnya ke Garok, Sumatera Wandi. Makanya banyak sejarawan yang meyakini Islam teng Aceh itu bareng periodenya Sayyidina Ali. Paham ya? Termasuk Islam yang di Baros. Karena orang meyakini ya seneng Panjalu dari muridnya sinten Sayyidina Ali. Kulo ora malah-malah sing niku. Nah sing Baros kulo termasuk yang setuju. Nah sampean malah setuju ning sing temudi Panjalu urusane sampean. Aku pokoknya sing Sumatera Barat iki lho. Matane kita prakeh kulo lah. Dadi lho boten iki kula tambah percaya bahwa teori yang di kitab itu benar. Misalnya yang ditulis Ibnu Battuta atau yang ditulis yang terkenal sinten Ibnu Khaldun, napa Muqaddimah sinten Ibnu Khaldun. Iku ketok barokah ngeten, barokah huruf Abu Dzar, huruf ulama-ulama. Boten bali teng Mekah, mergo paling banter nang Mekah ibadate ra mung to. Niku ketok barokahnya. Uni Soviet, zaman Uni Soviet itu kan komunisme sebagai ideologi negara. Ateisme juga sebagai ideologi negara. Mereka dikooptasi oleh sistem yang komunis yang ateis. Tapi bareng Uni Soviet pecah, itu langsung menjelma sebagai negara Islam. Iku nunjukno Islam wis mendarah mendaging. Wong dikooptasi puluhan tahun oleh negara. Ora terima oleh wong sugih, oleh negara. Puluhan tahun dikooptasi oleh negara, kok tetap Islam taat. Sekali negaranya hancur, langsung mendirikan negara. Iku baru kayak sahabat, enggak gelem tawaf, paham ya? Saya gelem balik ning Mekah, mau nikmati napa? Tawaf. Lan iki dadi wong Islam yo nak ben kaji yo pisan ae. Kowe nak tepak. Cara tepak jihad mawon, maksudnya mulang. Paham ya? Kowe nek kowe bom bunuh diri ora do tawaf ora do jihad. Paham ya? Mau mati. Lah kula termasuk ulama. Kula sering, kula boten sombong, kula sering ditawani kaji sing seneng kula juga-juga. Gus kula kajenno Gus gratis. Tapi ora kaji 30 juta. Aduh bagaimana aku tak nggo tuku Quran tak kirimno ning timur-timur tanti tak koni mulang.
Mungkin ini kalau kaji, kira aku orang belum ulama bukan kaji. Sebenarnya ada panti juga yang kaji, ada apa ya wes. Ndak kalau saya deh, umpama kula wonten yang sugih, ngekek dhuwit kula 30 juta, kan nggih kaji, ambek kan nggih ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Kula mesti milih sing ngembangno Islam teng daerah terbelakang. Karena saya ulama. Ulama ciri utama tugasnya adalah membacakan Quran, mengajarkan Quran. Orang-orang Quran ciri utama ulama tawaf mboten. Lho, mboten kuyon kula tenan. Ciri utama ulama tenggen Quran ya Rasulullah yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab apa? Ciri utama ulama itu membacakan ayat-ayatnya Allah wa yuzakki. Ora ana nang Quran cerita ciri utama ulama itu tawaf mboten. Kalau buatan gedeng kaji buatan, tapi podo-podo nilai. Nggih kula kapan-kapan nggih kaji. Kula nak cerita tentang santri-santri aku kaji kepeksa ditetir di dhuwit. Dadi ya kaji tapi kepek. Mergo nak di dhuwit diwajibno napa? Kaji. Kula saiki utang jasa. Jadi barokah Islam teng Eropa Timur termasuk teng Uni Soviet. Niku barokah sahabat sing ketika difasilitasi umat disuruh kembali ke Mekah mboten purun napa? Mekah. Akhirnya mereka meluaskan Islam di penjuru dunia. Bareng jadi Samarkandi dan ngelahirno ulama-ulama besar kados Imam Bukhari. Samarkandi ngelahirno Bapak Sunan Ampel, Ibrahim napa? Asmara. Sunan akhirnya Asmara Kondi tenggene Tuban. Asmara Kondi kalian desane bapak kula namung 3 kilo. Bapak kula asli kawasan niku. Ngelahirno Sunan Ampel, Sunan Ampel lahirno Sunan Bonang. Barokah Islam ning Eropa Timur, barokah sahabat sing ora kepengin to. Wah, barang provokator Allah. Lho kula niku sing ngaji kula tengene Bojonegoro wis biasa kelompok kabeh gitu ya. Nah, kalau tiang-tiang sakjane Gus Bayu ngrugekna aku, tapi tangan-tangan yo bener. Mergo dene sadar. Wong piye wae aku kabeh iya ya dagang. Apik ya kok jujur ya kowe kok apik waras ae ngene ta. Lah kowe kok apik jujur. Bagaimanapun yang unsur bisnis ya ada bisnisnya. Ora usah kok ya oke itu baik. Cara kula ada kabeh itu baik, mergawe ya baik. Tapi kalau semua umat digerakkan untuk senang haji itu salah. Kewajiban Islam tidak hanya haji, kewajiban Islam termasuk menyebarkan apa? Kulo bolak-balik masuk tengah ngaji niki tempuh ikuti kulo bolak-balik masuk. Kulo niku sering kan lepas haji tangga kulo. Mun mulai nyai 2005 nganti sakniki tiap tahun kulo tukang lepas napa? Ya kulo nak pidato wis standar. Ya sing haji ini jenengan haji niku ibadah. Ibadah ini bukan haji mawon. Sampean melarat sabar nggih napa? Ibadah. Kula kiai mulang nggih napa? Ibadah. Tiang sugih ora kelar kaji sedekah nggih. Mungkin ibadah haji ini bapak ini ditampa pangeran, kami mungkin ibadah jenengan sing di luar haji ditampa napa? Itu toko-toko seneng tak terus sing haji dak ada gede. Dari ben sing haji gak ada napa? Gede. Lupa. Saya niru Rasulullah. Rasulullah itu kalau ditanya ya begitu. Ada orang miskin tanya, ya Rasulullah itu orang-orang kaya bisa haji, bisa sedekah. Lalu kita yang miskin gimana? Dari Nabi, inna bikuli tasbihatin, sudah kok. Mau tasbih ya ibadah, mau tahmid ya sudah. Jadi kita harus terbiasa memposisikan seorang muslim semuanya berpotensi ibadah. Ojo pepes sing nyangoni kowe sing ambil berangkat sampean ngelem. Wal hajjul mabrur la salah jazaa'un apa? Lah nek masalah hajjul mabrur la salah jazaa'un jannah mangko la ilaha illallah ya kolal jannah padha luwe murah malah luwe napa? Lho, iku hadis BRI. Lho kula biasa lho ngomong ngeten di depan jamaah haji. Sing haji kula omongi. Enake keramat kan yo ora gelos lalah. Sing haji kula omongi pancen wonten hadis al-adil mabrur raisa lahu jazaa'un ilal jannah. Tapi nggih wonten hadis mangkola la ilaha illallah ya daqolal jannah. Dadi kudu jelas. Paham ya? Lah wong larat sing teng mriki sedanten wis sekolah la ilaha illallah kabeh. Ya daqolal jannah. Padha. Lho soal aku dhuwit sampean haji, kula janji. Kula tetep haji. Tapi ora perlu mbok tangisi iki biasa mawon, Pak.
Jadi kalau dia nak haji ke cerita, kalau ini berhubung teng pondok ibadah kula mulang, jadi ibadah haji ibadah kula toa. Selesai. Jadi jelas. Jangan katakan kalau sekarang saya ada haji tidak ibadah. Ini ibadahku yang mulang. Yatlu alaihim ayatika yu alimul kitab napa? Wal hikmah. Lho kula niku takoki santri-santri kula teng Mekah. Niku kula toa ibaduri. Kula namung pisan toa. Santri-santri kula Gus, mboten umrah malih ta toa malih. Campur ulang kok toa. Kula niku beto kitab Bukhari tenan iki. Akhirnya murid-murid Sayyid Muhammad tak kata ngirian ngaji kula. Nggih pun Gus ngaji Bukhari mon ben ngaji. Jadi kalau dengar jalur ngaji Bukhari itu begini katanya. Tapi rasanya gitu, karuan ngaji berulama. Pulau itu perkara utang jasa. Islam nyebar teng timur, teng putih Eropa timur. Niku baru kayak sahabat sing boten enak awak balik teng Mekah. Mergo jare aku baliknya Mekah itu santai. Mergo Mekah wis Islam kabeh. Paling banter aku nikmati tawaf. Sementara aku ning kene iso nyebarno napa? Lha iku baru kae termasuk tok Imam Bukhari, tok Samarqandi, bapake sinten Sunan. Do pindah ke Gujarat, di India, sesuai Temangsang tok Tuban. Terus ngairo Sunan Bonang di murid Kalijogo, Temangsang kok Yogyo, Kedawen, kok tuke Joko Tingkir barang niku dadi sampean-sampean iki. Tapi ku baru kae sahabat sing boten to. Paham ya? Bukti nyata ngoten ya. Kalau tidak saking tuanya, enggak mungkin ketika Uni Soviet bubar langsung jadi negara apa? Islam. Saking tuanya sehingga Islam sudah mendarah apa bener. Nah Islam anyaran ra mungkin duwe nyali ge negara betul mungkin. Iya toh nggih. Malah nek kula nyuwun nggih nek sing dhewe nek haji monggo, tapi ora usah didramatisir. Kiai ini ora usah dalil berlebihan. Fadilah haji ngene-ngene dosa wae di sepuro dosa. Nah masalah dosa di sepuro hadis ora iku to. Wong sing wudu ya dosane di sepuro. Akeh riwayat hadis wong sing mlaku ning masjid niate salat tok ya dosane di sepuro. Ora haji tok. Wah tak interupsi tenan ana kiai pidato melepas haji berlebihan tak interupsi tenan. Nek ngen kula rawani tenan. Wah ngadepi kula rawani tenan. Wah mboten wani. Apen meriang ta. Oh buat wani, orang yang wani, tak jamin. Nah dia ini singkat lepas buatan wani, orang kalau masih buatan. Dia mau kes, kalau pidato nih kan, gelem pidato kuwi ngoten. Kita udah buatan kapal, nganti sana ini saya keluar. Nggih, senengane kula. Ya mah kan kiai-kiai sing pinggir kula awas kena pidato ngomong kasih berlebihan. Coba ya, kita ini kok yang aktif. Dari awal haji kan nomor 5. Sing pertama syahadat, sholat, zakat. Dan mayoritas umat Islam itu melakukan sing nomor 1, nomor 2. Itu syahadat sampai sholat. Lu nomor 1 loro ora tau mbok elem sundul langit, sing nomor 5 kok mbok elem sundul langit. Itu perkara order tapi piye. Lho nggih to. Ibadah syahadat sholat itu kelas mene rak nomor 1 loro. Kowe ra iso ngelem, ra iso muncul. Sing ibadah nomor 5 kowe iso muncul. Gara-gara nyoba. Gara-gara order apa? Kalau nak pidato kadang ya tak terus no. Namun haji, mukmin Ka'bah ini jenenge tawaf. Mungkin tawaf nggih wiridan ini labbaik Allahumma labbaik la syarika lana apa? Labbaik. Nggih sami jalan wiridane tiyang Islam sing boten keluarga ji la ilaha illallah la syarika. Nggih sami. Mungkin teng Arafah kesunatane nggih istighfar nggih sami. Teng mriki kesunatane napa? Istighfar. Sami ta. Paham ya? Lho. Sampeyan bedino. Kok ning gone raudhah kesunatane maca selawat teng mriki kabeh wong Islam nggih kesunatane maca napa? Sampai yang kehilangan duit 30 juta. Misalnya orang Islam di duit 1 juta. Haji 30 juta itu ringan sekali. Lebih berat wong Islam ditetir duit ra tau duit. Iku rido mek kodok dari pangeran luwe Lah wong ibadah luwe angel ganjarane luwe gede. Lho nggih, kula lah perasaan kok. Kula ngomong kelar haji itu tidak merasa lebih afdal ketimbang wong sing ditetir pangeran melarat tapi tetap nopo sabar.
Lho Syekh Abdul Qadir itu top-tope wali. Beliau terhormat, dikenal khalifah. Tapi tetap ngendikan al-faqiru sabir afdhalu minal ghaniyyin syakir. Wong fakir sing sabar luwih apik timbang wong sugih. Kowe ditebir juga kelar kaji paling banter kehilangan 30 juta, sementara DM 100 juta. Coba kamu ditebir miskin. Ngadepi bendina ora diblonjo lawang dijedar bojo, wah repote gak karuan, napa? Repote gak karu. Lah kowe nak rido swarga. Paham ya apa? Iku lho biasa ngomong ngoten iki ya. Jadi nak ngapa kaji kula sing rumah pidato seneng sing ra kaji dibanding ati. Wah, ada wong gitu. Nggih boten maksud kula ben adil. Sing kaji karuan wis sampe entuk nikmat roh Ka'bah, roh udo. Kok tambah-tambah? Wong wis berlebihan over, mungkin apa? Sing sampe entuk nikmat ya keben ngape roh Ka'bah, roh udo. Saiki sing ning omah. Sing kire-kire napa? Ya kula jeneng Allah. Kula dipen nggih kaji kapan-kapan. Tapi nggih biasa. Cara kan pamit biasa mawon. Alhamdulillah kula badhe ibadah mulang saniki variasi ibadah napa. Sampeyan nak melarat ibadah sabar. Nanti juga dekat lewat mau sing ilmu ya mulang. Kula nak mulang ora tau. Itu yang dilupakan umat Islam. Piye wae pertama surat Quran turun, iku allamal insana napa? Mal. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq sampai akhirnya allamal insan napa malam. Dan Islam abadi sampai sekarang ora baru kayak kaji, baru kayak wong mulang. Loh enggak. Orang bisa melogika bahwa Allah itu satu, Tuhan itu satu itu baru kayak wong mulang. Wong luwih ngagumi teologi Islam timbang Kristen yo baru kayak wong mulang. Wah kula niku kuat kaya apa ya mulang niku. Kulo fanatik ya mulang. Yo kulo teng pinggire Ka'bah ketemu santri-santri nggih mulang. Betul wak malah Gus. Campur lama kentok. Iya. Biar jelas maksudnya. Nggih, sampai saiki ana barokah Islam tenggene Panjalu cara sampeyan jare terkenal ya muridé Sayyidina. Ah, murid urusan mulang ta to. Mulang. Sampai saiki ana kalimat tauhid sampai ke undi-undi barokah tiyang napa? Ben sampai ngerti peta napa Mas? Masalah. Mulane kanjeng Nabi akhirnya haji namun pindah. Dalam riwayat Nabi namun haji namun pindah. Tapi nak mulangi Nabi, jutaan kali ora. Sandalan-dalan apa mulang. Nabi haji namun pindah. Tapi nak mulangi Nabi, kowe iso ngitung jumlah mulangi Nabi. Kalau biasa sih, ukur lihat yang dia. Aku alhamdulillah belum mengkaji begitu. Aku malah mulang aku sanemu. Tadi aku kayak, kue rafadilai haji wak baru kayak ngomong ulang. Saya kira orang awam roh nak haji orang fadilai. Roh hadis al hajil mabrur kayak lagu jajau dilang. Iku senterang no topon. Senterang no wong mulang apa wong kaji? Wong apa? Wong mulang. Mulane fadilai ulama dibanding liyane kok fadilai lintang ambek bumi. Mergo wong mulang ora ana tandinge. Mergo pertama sing awal Islam nggih mulang. Nggih sing awal Islam napa? Sahabat tentang Rusia Timur, Eropa Timur, ngantos ke India, ngantos ke Indonesia. Itu baru kayak mulang. Wong diajari tentang kalimat sodo, tentang cara wong Yogyo sekaten sadaden. Itu baru kayak wong mulang napa? Saiki wong mulai lali. Mulane santri-santri sing ngaji kula wis muarap lah mulang. Sampai Nabi dawuh bal liwa ani walau ayah wis tam sitok lah napa? Ulang. Mulang ini yang ngawal Islam itu mulang, mboten haji napa? Mulang. Sebab niku Nabi Ibrahim pas badhe wafat niku dongane Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim. Yatlu alaihim lu maknane napa mulang. Ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakki. Pertama kaji Nabi, gaji Nabi pertama ya kan mulang, ikra kan sinau. Engko nek sinau alamal insan napa? Malam napa? Ya, mulang. Saniki piye-piye gara-gara mulang. Kau seneng untuk promosi haji untuk kaji bolak-balik. Padahal kaji 40 dino, gitu.
Berarti artinya gak mulang bener. Allah boten burung tenan. Ya kalau kalian sebenarnya haji ya paling terbisa. Umpama ping pindho perkara baturi bojo anak ketasar wonten awon. Nah umroh pancen teng riwayat-riwayat Nabi 4 kali. Tapi 4 kali umroh kan bisa serentak lho. Kowe nang Mekah rong dina sak umroh kan 4. Kok nganti rong dina sediro saged. Lah enggak mangger ning udan marang Cirona, berwak sowak mubeng bariku sowak balik meneh, gudul meneh, balik meneh, gudul meneh. Nek gudul jare disunantong liwat tope tok cara pegel. Jadi tahalule kok gorak karo. Nggih ta, wayu sanu imrarul Musa ala rosi. Mergo rambute gak ono kok disunatan apa? Ngliwatno apa? Payah. Mau ngatur kula kita terus sak mangke kita nikmati Islam sak niki baru kaya sahabat sing boten purun langsung teng Mekah. Niku kula gadah kitab asli. Kitab sing ditulis oleh ulama-ulama riyen sing nyeritakno dialeke Sayyidina Umar ambek sahabat-sahabat sing dikai fasilitas dikan wasul teng Budi Mekah. Boten keres. Engko mereka tawaf wis tawaf cara haji sak urip pripene Mekah. Akhirnya baru tenan. Ternyata saat ini Joglo gede, ngerti sejarah, malah kagum. Uni Soviet itu kayak apa? Mengkooptasi rakyatnya supaya komunis, supaya ateis. Tapi semono pas pecahannya banyak menjadi negara apa? Islam. Itu naruh buaro kayak sahabat. Artinya saking tuanya kan, itu menunjukkan Islamnya saking tuanya sehingga sudah mendarah apa? Begitu juga sahabat yang tinggi. Kata sing tinggi, teng kepulauan Kinggeng nopo pundi. Mulane ketika Laksamana Senggu nyamarno Islami, bareng lepas ke pemerintahan Cina mergo untuk tugas ekspedisi ngetokno napa? Islam. Sering gawe masjid Sampokong teng ngene Semarang teng pundi-pundi. Niku bukti bahwa Islam teng mriku saking kuwat mendarah-mendaki. Sudah dikooptasi oleh negara, kena sistem militer yang enggak boleh ngetokno Islam, tetap aja darah dagingnya napa? Islam. Ketika ada kesempatan keluar, ketok asli ini rupa-rupanya dakwah napa? Islam. Akhirnya Senggu ora sida nyebar napa kerajaan Cina, malah ning ndi dakwah napa? Islam. Iku nunjukno, malah ning ngendikane sinten sing terkenal Waraqah bin Naufal, dia adalah penulis Taurat, penulis Injil. Ciri utama iman itu tidak bisa mati. Cek kue jino ping 100, cek jadi tukang komunis cara lahir ping 100, iman itu tidak bisa hilang. Malah nih mahasiswa sing sekuler urip ning Amerika, sing beasiswa ini Amerika, ya tetap Islam, ya ora tau sholat, ya tetap Islam. Paham? Bisa ke masjid ya tetap seneng. Wong kerusuhan sing tenggene Lampung nu wonten sing tampa kula, ning gene kapal. Lah kira tau sholat, ada orang ngenyek sholat ra trimo. Lho kula ora tau sholat, terus ana ngenyek sholat jok. Mbok wong dina ping 100 ku nek ana wong ngising nang masjid ya dijotos sinten. Lha iku ciri utama iman, paham ya? Lan kira rasa kuwatir, mbek iman rasa kuwatir, mbok wong e nuwakal kaya apa. Iku asal duwe iman tetep memperjuangkan apa? Islam. Ya buktinya mahasiswa. Mahasiswa itu banyak cara berpikir sekuler modern. Kuliah di Amerika itu tetap Islam, di Australia itu tetap Islam, malah juga masjid. Paham ya? Nah itu pula yang dialami Cenggu. Dia itu kena kooptasi militer, punya adat dinas. Tapi ketika di ruang gerak dakwah, ketika keluar, ngetokno apa? Islam. Banyak cerita-cerita begitu. Lainnya Dawid yang terkenal bahasa Arab. Wa kadzalikal iman. Khina tukholi itu bahasa satuhu al-qulub. Begitu juga iman. Kalau sudah menyatu dengan hati itu tidak akan hilang. Lan kaya ra usah nanya Islam sing pornografi, pornoaksi. Sing pornografi dosa, blogger dosa sarang. Tapi imane ijek melani umroh kon dadi donatur para hafid yo gelem. Umpamane ijek iman. Tidak napa? Banyak artis sekarang jadi donatur masjid, donatur pondok pesantren. Baru kayak blogger dia duit gue infak. Sing diinfaki pondok-pondok apa? Mulane malaikate yo posing. Ya tapi itu iman, ciri utama iman memang begitu. Dia tidak bisa hilang, tidak bisa apa? Hilang. Mana jogeman ngene wong Islam sing fasik. Nek ora takok, cara jenengan artis sing blogger dia, ya blogger haram jelas. Dosa itu blogger. Tapi kok pasolat ya? Iya.
Kalau ana catatane dhewe-dhewe lho, kok ana catatane apa? Lho ndak. Kalau kamu meyakini nak blodorku haram dan ditulis haram, kamu juga harus meyakini saat sholat ditulis baik, itu adil. Paham ya? Jangan kamu terus model kebencian, pas blodor kok hukumnya haram, pas sholat ya gue raro, kowe berarti adil. Wong Quran jelas sama ya amam miskola garotin khaira ya roh, miskola garotin saron gitu apa? Ya roh, jelas sama catatane dhewe. Pas jajan ning kafe entek 1 juta ya haram. Mau jajan nek entek 1 juta mbek nyabu, tapi pas dadi donatur 1 juta yo ganjaran wong pas ngamal. Buat ini karena sudah menjadi penyakit. Sekarang umat Islam itu yang sok suci itu mengkambing hitamkan kelompok lain hanya karena beda perilaku. Nah kalau bisa nol pengira. Mulai kadang mau Quran bulan beli. Quran dewi nak nerang hilaf. Suma ila rabbihim marji'uhum fa yunabbihum bima kanu napa yamal. Pada akhirnya hanya Allah sendiri sing iso nyeritakno hitung-hitungane ngamal. Skore akeh ndi ku pengiran tok sing iso. Suma yunabbihum bima kanu yamal. Tapi kenapa kita sebagai manusia memaksakan melok ngitung? Melok napa? Ngitung. Kowe ora pengiran sampe melok napa? Paham? Ayatnya jelas suma ila rabbihim marji'uhum fa yunabbihum bima kanu yamal. Aturan lainnya jelas, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran gitu apa? Coba sekarang masjid-masjid di Jakarta itu donatur sapa para artis atau para setengah koruptor. Ya setengah, nah gaji resminya kan gak korupsi. Sing korupsi kan sabetane mulai apa setengah. Kowe ra iso darani koruptor tulen, tapi gaji resmi mosok darani korupsi. Wong ngukumi wong sing apik to. Enggak tuh, koruptor itu hanya setengah karena dia juga punya gaji nopo. Sing gaji resmi korupsi nopo tuh. Boten tuh, sing sabetan nopo korupsi. Malah kalau ada darani wong setengah fase. Kalau kalau kan darani aku dhewe setengah kiai, maksudnya pokoke setengah-setengah itu normal. Lho itu istilah yang asli teng Quran ngoten nggih. Kelompok itu 3. Sampeyan hafal Quran ikhlas tabikum bil khairati bi billah wa minhum muktasid wong sing tengah-tengah di sedengah mujahadan yo melok kok ngarep engko ana konser nggih napa wong sedengah wong napa sedengah pas ngaji semangat ana konser nggih napa pas luar ilang kita gedhe lho ana musik bisa gedhe nyatane cantor saiki repot jak wiridan kene la ilaha kita gedhe kok krungu musik nggih napa kita orang kiai salaman, masya Allah, alhamdulillah suan kiai. Lo ketemu pacari yang muni masya Allah. Lalu sing disebut ning Quran muk napa? Ane kene surat Tobat mengke disebut wonten wa qaruna atarabu bi dzulubihim qalatu amalan sholihah wa aqarana napa? Sayya. Zaman akhir wong mesti ngoten, qalatu amalan sholihah wa aqarana napa? Sayya. Campur aduk antarane amal apik ambek amal Wong campur aduk. Kok sampai ngene wong soleh-soleh. Donature sapa zaman gempa? Wong Amerika, wong blogger sing roh. Mbok gogo iki. Sing roh ya so. Paham. Semua dilewati ngoten mawon, tak oleh pengiran ora wis bar. Boten kula niku setuju mek teori kula piantar masalah niku kudu jelas. Khalaqu amalan sholihah wa aqrana saya. Terusane ayat itu memberi harapan atawallu ayatuba napa alaihi. Muga-muga tetap diparingi tobat. Kenapa Tuhan cerita tetap diparingi tobat? Mergo nak apik ditulis 10. Nak elek ditulis sito. Berarti nak kowe ngamal 50 iku apik, 50 ping 10 500. Sing 50 elek tetap elek. Berarti 500 banding 50. Paham ya? Jadi skore cek apik. Lha boten, macam ngoten. Paham. Nyatane artis-artis kathah nek sing tuwek tobat, itu tobatnya tenanan. Kalau namung cerita supaya sampean tidak punya tradisi suudzon mbek wong mukmin, suudzon mbek iman. Nggih, suudzon mbek napa? Iman iki penting. Pun tak ngandel kulo. Kulo bolak-balik ngelingno para kiai, nggih teng awak kula piyambak. Kowe dadi kiai mulai bayek nganti mati, kurang mesti iso ngislamno wong.
Kadang ana ucang mahasiswa salah pacaran yo Kristen malah iso Islamno. Wong pacaran salah ta salah. Tapi ya akeh bocah mahasiswa pacare masuk Islam. Padahal kene sing nyai puluhan tahun ora tau Islamno wong. Wong pangeran mbok warai. Kalau balik, kowe nyai 10 tahun, urung mesti duwe skor, duwe reputasi Islamno. Ana bocah pacaran keliru, pacaran keliru. Paham ya? Kadang iso Islamno pacaran. Mulane ya dimaya sak kanjeng Nabi ngono lek salah kamnal amri seun ayatu ba'alihim au yu'ad. Itu banyak kasus-kasus begitu. Wahsi ku isane tobat malah sak usik mateni saya nopo. Mulane kita saleh hubungan kita mbek pengen ampun ngandel kula. Sampeyan saleh ora usah kecewa. Kita saleh mergo golek ridane Allah. Ora usah kowe banding-banding wong liya. Nah ngono ra enak sing nakal Gus engko terus tobat. Wis tau nakal tetep tobat. Aku saleh kok ora gedon kesel. Oh saleh kok kesel. Saleh kok nyesal. Saleh kan apa? Nyesal. Ya ora usah nyesal. Tapi yo Allah tetep kei hak tobat nampa tobaté tiang-tiang sing kok kula nu utang jasa tenan. Ambek soleh-soleh sing ngeten iki sing setengah dolen. Napa malih tak mangke Islam wonten teng Jerman nggih baru kaya mahasiswa sing kuliah teng Jerman, teng Amerika, teng Australia. Iku ora yo Islamis tambah mahasiswa, tapi imane ora ilang. Mergo do gawa napa? Islam. Teng pedalaman Irian Jaya, kok sing gawa Islam yo trimo dokter UGAS. Islam ilmu iso salat tok macane Fatihah bener Bu. Tapi nyatane yo tetep Islam juga teng pundi? Mulane ngendikane hikam sing aran hikam. Umpama imane wong mukmin iku ditimbang, imane tok ora usah saleh. Imane tok ora usah napa? Saleh. Iku wis ndadekno nure padha mek langit bumi. Mulane Nabi ngendikan somben syafaat kuwi kanggo wong sing fi qalbihi misqalu habbati khardalin min iman. Mulane sakniki ketok bener dhewe Nabi napa? Somben termasuk sing tak syafaati wong sing ning atine muk sakwiji sawi misqalu habbati khardalin. Nanti kira berhasil syafaatku itu berhak kanggo wong sing ning atine muk ana biji cilik sangka napa? Iman. Mergo iman iki penting. Wes sampeyan saiki tak takoni. Niki ben sampeyan percaya mbek teori iki. Ning terminal misalnya wong ora salat kabeh, tapi Islam kabeh ora salat kabeh. Sebagian misalnya wong nakal lonte. Kowe wani salat ning terminal lu baru kayak Islam. Artinya begini, mereka meskipun orang nakal, orang sholat itu gak janggal. Pancen Islam ngomong sholat, cuma aku urung. Jadi gue pede sholat, mergo yakin, nak ngomong sing nakal ini, nak soal sholat ramah masalah, gue yakin. Coba kalau mereka itu orang-orang sing ora duwe iman, nak ngomong sholat disadui. Paham ya? Mulane ning gone Quran ana masalah kafir diterusno wa saddu an sabilillah. Iku sirine kenapa orang-orang kafir itu dianggap wasoddu ansabilillah yang menghalangi karena orang yang punya iman tentu tidak akan menghalangi ansabilillah meskipun dia sendiri tidak sholat. Dan saya alhamdulillah teng Australia, teng Inggris, teng putih-putih bawaannya mahasiswa peneliti. Niku Islam tentu termasuk teng Swedia. Swedia wonten Islam kebenaran sing ana mahasiswa Ahmadiyah. Dadi teng Swedia anak-anak Islam napa? Ahmadiyah. Untung ra Indonesia agak kena SKB. Betul kena apa? Tapi Islam di Indonesia niku sing digawa dalan apa? Ahmadiyah. Betul kena SKB untung mriko. Ora kena surat keputusan apa? Ya lumayan pokok Islam sik urutane. Wong sahabate Ahmadiyah kan telu to. Itu kan dikurangi kita kan bar sebenarnya. Wong terusaken iki. Inna ma sedekah an sine sedekah lil fuqara iku kedue pira-pira wong sing fakir. Ai zakat tegese te pira-pira zakat masrufatun iku den kena lil fuqara. Alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metuhi sapa fuqara. Mak ing perkara ya kok kang tumiba apa mawaki ane nggon kecukupan min kifayatin saking kecukupane fuqara. Wa masakine lan pira-pira miskin alladzina rupane wong akeh lae siduna kang ora metuhi sapa masakin mak ing perkara yak ing kang nyukupi apa mah ing masakin.
Wal amilina alaiha lan panitia alaiha ngatas zakat iso takut minja ben saking wong sing tukang narik. Wa qasimin lan tukang bagi, wa katibin lan tukang nulis. Wa hasyirin lan tukang koordinasi, tukang giring man tukang corotan iki tukang koordinasi. Wal mu'allafati qulubuhum lan wong sing ijek perlu dirayu, diseneng-seneng atine. Supaya liuslimu supaya Islam sapa mu'allafat. Di zakat dikene Cina kok. Nek menawa bar di zakat iki gelem napa? Islam. Tapi nek agak menyak ya malah ruwet. Au yak buta supaya tetap apa Islamu Islami mu'alafah kata soal yang dilampaikan Nabi senengnya kajian Nabi perkara dikai duwe ya kudu dikai ben seneng terus seneng terus ben Islam terus au yuslim auto supaya Islam sapa muzaro sapa mitrane wong jadi misalnya ngeten dene tokoh berpengaruh misalnya ketua suku ning Irian Jaya tak kei duwe agar ketua suku ning Islam mak liyane kata tokoh Islam ini awis lima apa? Nudaro. Utawa aw ya zubu anil muslimin. Bentuk. Nane peke kan mboten enten. Iki macam hukum tafsir. Utawa fungsine wong iku ngantisipasi utawa dadi keamanane wong Islam. Jadi kalau oleh zakat yang preman nih, timbang rusak wong Islam atau suap ben ra rusak apa? Islam. Aw ya zubu anil muslimin. Misalnya sampai di Jakarta, gak apa-apa, ono sing terkenal preman sopo, jadi kulas cek sopo, ono zakati, ben gak rusak nopo. Jadi gitu kan, wonten nopo keterangan au ya gubu anil muslimin atau orang-orang yang fungsinya itu melindungi wong Islam. Ini nak zaman Sayyid Zainal Abidin itu maknanya preman, maknanya nopo. Di angsal zakat dikena preman angsal, ben ora gagu wong Islam. Lalu orang rasane tenan. Kulo nu teng omah, sak niki nu sering ngekek dhuwit preman. Nggih kadang dilori nggih tiyang. Gus preman mbok kei dhuwit. Aku iku kiai, di santri putri, di santri macam-macam. Ya akibatnya enak. Bocah-bocah putri sing santri kula mboten diganggu. Mboten napa? Diganggu. Jadi paham ini wonten keterangane saking kitab ya. Oleh zakat teng preman. Niate cara tak iki yoga tetap bisa. Di sini awal rudu anil muslim. Jadi benar-benar salah kaprah. Jadi angsal zakat tenggene wong ben Islam, utawa Islami ben tetep, utawa awis lima nudara utawa dianggap engko iso go pengaruh teng Islam, utawa wong-wong sing iso ngamanno Islam. Sale kados preman atau gampang. Sale sampean duwe pondok, kadang santrimu teko dalu-dalu. Ning perapatan kan biasanya akeh wong nakal-nakal. Itu kalau hubungan dengan kiainya baik secara sosial, kan nanti secara sosial pula dia tidak mengganggu sana. Itu dulu yang dilakukan putune Kanjeng Nabi Sayyid sinten Zainal Abidin. Saya Zainal Abidin dulu itu senang sedekah dari tiang-tiang penyair. Padahal penyair ya tukang kaspo, tukang bladus. Jenenge penyair tukang nopo. Itu ketika ditanya, ya Sayyid Zainal Abidin, kenapa orang-orang kayak gitu kamu kasih uang? Dawe Sayyid Zainal Abidin, wa khairul mal ma'u qiyadil arab. Ya, wa khairul mal ma'u qiyadil arab. Api-api dhuwit sing nggo jaga gengsi, jaga harga. Penyair iku nak ra mbok kei dhuwit, engko darani sujud iku yo nglati tekel. Tapi berhubung tidak kei dhuwit iso melem sujud. Betapa indahnya pemandangan itu ketika melihat orang-orang merunduk kepada Tuhannya. Padahal dicek ngomong wong-wong karepe piye, tekel dikeleh. Lho ini kalau cerita tenang, ini termasuk pinter, Imam Suyuti termasuk pinter, memasukkan oleh zakat au yajudu anil muslimin. Jadi boleh sama khulafa boleh. Khulafa itu mitra. Misalnya begini ya, yang kayak kasus Palestina itu. Palestina itu kan ngadepi Israel. Israel mitranya Amerika. Maka Palestina zaman Yasir Arafat mitraan sama Uni Eropa. Berarti kan secara teori keuangan Palestina misalnya kan sering untuk menjamu tamu-tamu dari Eropa. Padahal mereka jelas kafir. Tapi karena Palestina dekat dengan Eropa, Israel tidak bisa sewenang-wenang. Karena ada mitra non-Muslim yang juga kuat. Paham ya? Itu berarti kan fungsi menjamu orang Eropa yang kafir, tapi demi mengamankan orang Islam. Itu jenis awal rubu anil apa? Muslimin. Jelas ya, satu sama masalah zakat fleksibel. Tapi masalahnya jumlah duit itu zakat mesti ide. Bagian tanggane toh iku sing lali rasido kabeh.
Buatan tapi sing jelas nih kan jelas ya. Lius limo gitu nih tunggal. Lius limo sesuai Islam. Ayat buta Islam muhum kalian ya. Ayat lima nul zaro muhum tiga. Ayat zubu anil muslimin. Itu termasuk kasus Palestina lah kasus Palestina itu kan karena Israel temannya Amerika, orang Palestina itu dulu zaman Arafat temannya di Eropa. Kasus Irak sekarang koalisi dengan Amerika. Iran karena mengkayakan uranium dekat dengan Rusia. Nah, sekarang misalnya keuangan Iran itu kan sering digojamu tamu dari Rusia. Tapi karena dekat dengan Rusia, Amerika tidak bisa itu yang masuk awal zubu anil muslimin. Paham ya? Awal zubu apa? Anil muslimin. Ini jelas lagi. Mana pentingnya ngaji gini gitu, jadi ilmu sing aneh-aneh bener kotok teman-teman. Debaten ya. Lho kula maca lho kitabe boten kula lho. Niku wonten kitab iki terus liyas limu ayat buta napa? Islamuhum aw isliman napa? Nuzaruhum aw yadubun napa? Ada muslimin. Aksamun utai bentuk mu'alaf ayu macam-macam. Wal awal wal akhir layu toyani al yauma inkasafi. Berkol ijil Islam. Berarti nak durunge ana ijil Islam diangkat. Bihila fil akhirah ini. Kelawan berbadane akhir loro. Fali toyane mongko den paringi sapa akhirane ala-so. Wa firqab lan ing dalem memperdekakan budak fakir rikop ilmu katabin walau minum wong sing akeh utange ahli den. Tegese wong sing akeh utange perlu dizakati. Syaraté ini sadane digo maksiatin. Ora utang sing digo selingkuh, niku ora usah dizakati. Awat abu tawa wis tobat, tapi nak duwe tobat ya ora dizakati. Bar tobat wis kere wali salahum napa? Wafaun lan ora kudu wong akeh wafaun tewi sing dienggo bayar. Utawa aul islahi zatil baini, utawa dene utang krana dadi juru damai. Niku termasuk oleh napa? Jadi Yusuf kalane oleh dizakati, mergo tukang gawe napa? Damai. Walau agnia, senajan to wong napa? Juga. Jadi tukang pendamai niku senajan to juga antal napa? Dizakati. Padahal tukang tukaran wong marah. Wong satu gampang nopo? Tukaran. Wong ra duwe gampang emosi. Jadi berarti ngeten sing tukaran dizakati atas nama melarat, sing misah tugelah ya apa? Dizakati niku. Auli islahi dzatil baini walau agniya senajan wong nopo? Sugih. Wa fi sabilillah wong sing berjuang, alqa bil jihad. Sing berjuang tenanan liman lafe lagum sing ora digaji walau agnia. Dan contoh juga mulane teng adat Jawa pinter. Kiai-kiai juga lan untuk napa? Zakat. Yo gelem hukume mbok. Wis jelas wae. Pancen angsal mergo walau napa? Agnia. Jadi wong sing fungsine jihad wis senajan juga angsal napa? Nampa zakat. Ya asal mentok Allah napa beras 3 kilo. Wa prisabil lan wong sing ning tengah dalan musafir. Ayo wong kote tegese wong sing kentean sangu fi safari. Ora sekedar musafir, mosok lunga nggo BMW bisa kaki. Faridotan utawi kelawan dadi ketentuan nusiba fi fil muqaddar. Ote zakat kabeh ku diwajibno minawa apa alimun bi khalqi hakim mutadasing bijak bisun. Fala juzu mung ora wenang apa surga nasar zakat liwiri haula. Wala manusia tenan ora berak apa nyegah siji kelompok minum saking samania. Ida wujidan alikane den berdoi sapa singkul. Maksimal imam mongko bagi zakat sapa imam alim ala tawa ing atase pote. Niki kula terangno terutama teng adat NU, adat santri kadang salah. Zakat niku kesunatane dikekno imam. Niki rungokno. Zakat iku saene ora isa mbok kekno wong larat langsung. Nah saged rungokno malih ya. Kesunatane zakat ku apik liwat panitia masjid. Jadi nak dikekno langsung ora pati sunat, ora pati napa? Kesunatane zakat nak saged ana panitia masjid utawi imam. Sebab niku termasuk amilin, termasuk napa? Amilin. Niku ngendikane ulama-ulama termasuk Yusuf Qardawi. Ben sing nampa iku ora jelas sing ngekeki sehingga harga dirinya terjaga. Gampangane penerima rapati ngrasa utang jasa. Zakat itu senajan to wajib, sing nampa ora tetep matur nuwun eling terus. Paham ya? Lah ben rapati matur nuwun. Niku didakok ning masjid kan gak jelas wae sapa. Kan saged mawon to misale rugen tak urip-uripe nenengan mbek Mustofa.
Mustafa kere wong dizakati musuhe tersinggung. Paham ya? Sebab itu kesunatan zakat dibagi imam atau amil. Ben penerima ora utang jasa mbek pemberi. Niku ngendikane ulama-ulama boten kula. Mulane ana amilin. Dadi nggih paham ya, dados kesunatan zakat ku nak saged dilebur dulu ini tidak disitok riyen teng masjid. Ben pihak penerima tidak nemen-nemen matur nuwune, berapati ngrasa utang napa? Angsal. Kulo nang berzakat separuh tak suka nonton masjid, separuh tak kena langsung. Mergo nak sing akrab tenan, misale cah dalem ndoro nang adat kiai cah dalem iku lah. Gak dikena langsung malah tersinggung. Dadi wong macam-macam, ora dikena langsung tersinggung, ora nak sing ora malah napa? Ngadepi wong akeh macam-macam. Nggih lho kata santri nak dikei kiai langsung kan seneng. Tapi nak dikei wong rapati salat. Sing kados ning kampung kan katane ngoten, santri salat rapati di dhuwit. Sing rapati salat bengak-bengok ning dalan duwe dhuwit. Lah iki wong rapati salat zakati mbek sing tukang salat. Iku sama napa sama? Ya padha, sing katokan cekak pegawai bank sugih zakat. Sing amen brukut kere entuk zakat. Lho ora langsung rak sakit. Wong katokan cekak blodor zakati wong dilba sakit apa boten? Sakit paham ya? Mulane kesunatan ini dikasih ulama biar psikologi itu tidak ada, kesunatan zakat semuanya dikasihkan panitia. Biar para mustahik menerimanya dari panitia. Berarti kan boten ketok pemberinya itu paham ya? Pemberinya juga tidak bisa besar kepala. Kok kejadiannya sering ngoten, misalnya wonten tiyang nasional, biasa pakaian blodor, sugih. Lha zakat gelem. Dadi melarat misalnya santri soleh. Imam masjid klunak-klunuk dicegat ning dalan, "Mbah nyuwun sewu, Mbah, niki zakate." Kan bisa hakim, napa? Sah. Mulane Sukordowi termasuk pengarang spesifik tentang zakat dengan karya terkenal Fiqhul Zakat. Itu kan panduannya dipakai basis Jakarta. Yes, sinten zaman era sinten Sutioso. Niku memberi saran ketika mensarai wal amilina sebaiknya para muzaki itu dikasihkan apa? Panitia supaya penerima tidak terganggu harga diri. Kok sering kamu sing ngoten niku. Mustahike wong saleh sing wajib zakat ora pati saleh. Ayo sakake to nek nampa wong saleh tangane ning ngisor sing ora pati saleh. Niku. Ayo malah Mulane pentingnya napa wal amilina alaiha. Jadi dibutuhkan panitia itu selain efektivitas dan koordinasi juga menjaga harga napa? Harga diri. Fayak simwal imam. Lah ini kita berikan keterangannya kan jelas. Fayak simwal imam bukan muzaki ya, yang berikan takbir fayak simwal imam. Mongko bagi ya ing zakat sapa alimamu napa? Imam. Jadi tidak muzaki tapi napa? Imam, atau kalau imam kan tidak mungkin, berarti panitia. Imam dong, fayak simwal imam alaihim alat sama. Walahulan iku berhak ke imam tasdiru badi ahadis sinti utawi ngakehno bagian individu bagian ala batin. Wa fatat lan maidayo alamulamu judas dikroki afrodi. Wajibe ngratani personale mustahiku zakat. Lakin wajib tetapi ora wajib ala saibil mal. Apa tasbih ala saibil mal idza qasa malal kani bagi saibil mal usrihi krana angele ikilah istiqra. Bayaki balik cukup kok itu salah satu ngekei wong telu mingkuli sinfin. Jadi minimal setiap kelompok ada 3 yang mewakili. Walakil lan ora cukup podunah sani sore salasa. Kama apa dadusi watul jami. Wa bayan lan jelasno apa sunnatu sunnah. Anasartul mu'taminha. Sak temne syarate wong sing dikai zakat iku al-Islam iku Islam. Wala yakuna lan ento ora ana sapa al-mu'tamin sing mustahik. Hashimi yang iku bangsa Hashimi wala mutalibian lan ora bangsa napa mutalib.